Terus ilmu tafsir itu ilmu penjelas Quran. Mulane saran kula niku nak kepen ngalim tafsir minimal iku apal I'anatut Thalibin. Iku minimal no. Maksimalnya wis goleki dhewe. Karena begini, sebetulnya Jalalain itu bisa dibaca secara detail itu kalau yang baca itu berstatus faqih, ahli fikih. Saya itu merasakan, saya baca Jalalain muda itu karena dulu saya setengah lanyai anak, gara-gara korban. Kalau riyen teng sarang rois muin, biasanya rois itu kan korban. Jadi uang itu musyawarah niat ngetes nopo rois. Ya niatnya do elek tapi ya barokah gitu. Mergo nopo? Barokah dibully nih. Cara sakniki napa? Dibully. Karena Quran itu kan mengikuti kesusastraan Arab, jenenge balaghah. Balaghah itu diantara aturane iku ana majas hadis. Napa? Majas hadis. Itu paling sulit dalam penentuan hukum. Dan itu menjadi mudah kalau Anda belajar fikih. Misalnya gini, saya beri contoh ya. Faman kana minkum maridon terus aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhra. Itu kalau terjemahan pokoknya kan dengerin ya. Siapa saja yang sakit atau dia bepergian maka wajib membayar di hitungan hari-hari yang lain. Itu kan mohal. Mohalnya adalah masa sekedar sakit harus qadha. Maka di situ ada ma'tuf Allah yang dibuang, yaitu faman kana minkum maridon fa'aftara. Dia sakit kemudian memutuskan iftar, paham ya? Atau dia bepergian kemudian memutuskan iftar. Lah fa'aftara yang sebagai ma'tuf alaih ini dibuang, kemudian fa'iddatun ataf ke itu. Maknanya adalah jika dia sakit tapi tidak iftar, tidak buka atau tidak muka, maka tidak wajib apa? Qadha. Nah itu kan problem, ma'tuf alaih kok dibuang, no? Ma'tuf alaih kok dibuang. Tapi bagi orang Arab, maksudnya yang ulama, itu normal saja. Karena hadaf itu termasuk napa? Balaghah. Contoh mana yang lebih ekstrim itu di surat An'am kalau nggak salah, pokoknya juz 7 atau 8. Apa itu? Walaqad arsalna terus ila umami min qablika. Terus aneh dia, fa akhadnahum bil ba'sa'i wad-dharra. Itu kan aneh. Kalau sama terjemahkan, saya mengutus beberapa rusul ke umat-umat sebelum kamu. Sausai tak utus rusul, fa akhadnahum bil ba'sa. Maka saya siksa. Ini kan jadi aneh, mosok diutus rusul kemudian malah disiksa. Maka mau tidak mau harus ada mata pala yang dibuang, yaitu fakadzabuhum. Kemudian setelah ada rusul, para umat ini mendus. Tapi di ayat itu tidak ada kata fakadzabuhum, apa? Tidak ada kata apa? Fakadzabuhum. Jelas ya? Itu tersulit dalam ilmu tafsir. Jadi resiko maknani Quran adalah apa? Mengikuti balaghatul Arab, dan di antara balaghah itu ada yang bernama apa? Hadzaf. Ada majas hadzaf. Dan repotnya majas hadzaf itu sering ada di Quran. Contoh yang ekstrim dalam akidah. Manjen kalau neror sampean, tak niati neror sampean. Ya neror wong sak Indonesia sing sok ngomong napa? Tafsir mau berdasar terjemah. Ngene mondok meli bayi ra mesti alim, kono Islam anyaran apa do alim kok enak. Ya iki ra niat hasud, ngomong fakta wae. Lah sampean mondok nganti ngentekno beras ra mesti alim. Kok kono Islam anyaran apa do alim sembrono. Ya nek Allah kuwasa, ya nek Allah sing kuwasa kowe ini ra kuwasa maca tafsir. Yang ekstrim dalam akidah misalnya gini. Wajah rabbuka wal malaku soffan. Kan kalau kamu terjemah tanpa ulumul Quran, maka artinya datang Tuhanmu dan para malaikat berbaris-baris. Terus pangeran mbok bayangno dadi dirijen. Nak ben neraka mencet. Lho dari ayat kan seperti itu. Coba maknanya sitok-sitok. Wajah lan teko sapa rebuka. Kamu tahu kan makna rebuka pangeran sira siapa coba? Allah kan wal malaku lan para terus sofan kali baris. Lu bayangno sebenarnya Allah baris. Mestinya kan Allah kok ngarep kok. Wong ketua misalnya. Oh, ciloko mencet. Maka seperti ini biasa dalam bahasa Arab ditakwil. Sehingga ahli sunnah karena Allah itu la yahullu fi makanin, karena Allah tidak menempat di satu tempat, dan Allah la yahtaju ilal makan, Allah tidak butuh tempat. Maka ayat itu artinya waja'a rasulu rabbik, utusan Tuhanmu datang, entah Jibril entah siapa, dan para malaikat, bukan Allah. Dan itu buang apa? Buang mudhof, napa? Kayak was'alil qaryata, tanyakan ke kampung. Yang kamu tanya itu desanya apa penduduknya? Penduduknya. Tapi Quran hanya bilang was'alil qarya. Jadi mungkin buat mudhof itu mungkin. Jadi ini ngaji sekaligus teror, mun jujur mun. Jadi ada beberapa ilmu yang sekali kamu melanggar itu fatal. Dan itu normal di seluruh dunia, di seluruh lughat dunia. Ya, misalnya sampean marung, Pak Hamdani, kowe apa? Maksudnya jari bakule kowe apa? Iku kowe mangan apa? Jawabe Hamdani kan pecel. Kula pecel. Sing sitok muni kula rawon. Lawe apa? Sitok muni kula tempe, sitok muni kula lele. Mosok kowe lele, mosok kowe tempe. Itu buang sekian kalimat. Kula milih lauk lele, kula milih lauk tempe. Tapi umumnya wong ngomong piye? Jenengan napa? Kula tempe, dengan apa? Telo. Iya, telo lah. Lah ning Kudus mangane kan kebo, jiran apa? Serepot ning daerah sing mangane jek asu, jenengan apa? Wonten ngaji rileks saja karena ini ilmu berat, tapi bisa rileks. Di tangan saya jadi rileks semua, santai orang. Tapi saya bertanggung jawab atas ilmu itu semua karena saya makanya ini saya bawa itkon yang sering saya pelajari. Saya punya itkon 2, pernah tak pelajari. Begini, makanya saya bilang kalau sampean ahli tafsir itu harus menekuni fikih dulu. Jangan kayak anak sekarang jujur jurusan fakultas tafsir tapi ora tahu roh fikih. Saya bisa tafsir gini itu ya barokahnya fikih karena tadi. Jika ada maktuf alaih yang dibuang atau sifat yang dibuang atau mausuf yang dibuang, kita tetap bisa merunut secara disiplin apa? Oke. Kenapa? Iya bisa, pasti bisa. Misalnya coba kalau kamu pakai tafsir saja, pakai ayat yang terkenal saja. Kalau yang nggak terkenal mesti sampean ra paham, pakai yang terkenal. Nah, terkenal reso bangkune. Misalnya ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum. Coba maknani pakai sorof saja, nak ra pengen rokok. Karena begini, kalau kamu pakai sorof ya, pakai sorof saja, ada pakai begini. Idza qumtum nalikane wis ngadeg sira kabeh. Wis iku sudah. Ila sholati maring sholat. Kowe nak wis ngadeg posisi sholat, faghsilu wujuhakum, mulane terus. Coba kalau raimu bahkan. Lo nuruti sorof lo ya. Qumtum tu fi'il madhi apa mudhari? Berarti apa ini? Wis ngadeg sira kabeh ila sholat. Nah, is ngadeg tenan lagi faghsilu wujuhakum. Berarti ngadeg sholat sik lagi wudu. Coba. Nabi juga dawuh gitu, idza akaltum fazkurullaha. Kalau kamu makan, maka nyebut apa. Itu semua ulama sepakat. Ada lafadz aroda yang dibuang dalam lazim bahasa Arab. Jadi idza qumtum ila sholat aradtum ila sholat. Idza akaltum aradtum al-akl. Kalau lafadz ini nggak dibuang, maka artinya setelah sholat berdiri baru wudu. Ini aliran sesat tenan. Tak laporane MUI jadi penistaan agama. Nah, kenapa idza qumtum ila sholati kok ndak ada ulama Indonesia salah paham? Karena ada fikih di mana fikih mengatakan sing darani syarat adalah khorijal sholat. Syarat saya sholat wudu. Di mana-mana syarat itu di luar rukun. Berarti wudu dulu baru sholat. Sehingga lafaz idza qumtum ila sholat meskipun dohirnya itu maknanya seperti itu tetap tidak terganggu. Barokahnya pengalaman fikih. Jelas ya? Bohong, ana wong ahli tafsir ora iso fikih, iku perlu dicurigai iso tenan ta ora. Mungkin wong awam darani ahli tafsir, tapi nak kula tak bikin nol besar itu bohong. Kecuali Kecuali sebagian cerita Israiliyat mungkin enak hukum mesti jeblok, napa? Jeblok. Karena mesti ada lafadz yang dibuang dan itu normal di semua bahasa apa? Normal. Ya misalnya kiai pe metu kan yang mau ngomong cung kunci cung. Mergo ape metu sepeda motor. Kira-kira kalimat cung jupukno kunci sepeda motor aku ape metu. Sedeng watuk gini wis sepuh ngono. Wis sepuh ngomong ngono. Nah, kiai sepuh maksudnya. Mestinya mau apa cung kunci, cung sandal. Jadi bahasa mana saja itu pasti menggunakan apa? Makanya di majaz ada majazul hadfi, ijazul hadfi. Makanya juga harus ahli balaghah. Saya ini ya belajar fikih, ya belajar balaghah sampai sekarang. Saya itu masih belajar balaghah sampai sekarang. Orang kok gue tes-tesan naik kelas nih gue. Saya sampai sekarang belajar nahwu, belajar balaghah. Sampai sekarang saya belajar alfiyah. Karena tadi saya ini butuh untuk mengawal ilmu Quran saya. Sekarang banyak orang belajar tafsir langsung belajar tafsir Munir Jalalain. Itu ya baik mungkin kanggo wong awam bagus lah. Tapi itu tidak akan menjadi kelas mufassir. Kelas mufassir yang benar adalah menguasai perangkat-perangkatnya tadi, misalnya menguasai fikih. Ada lagi misalnya begini, yang pernah saya terangkan di sini, oke lali kebangetan. Nah, kaumnya Nabi Lut itu pecinta apa? Sejenis kan. Jadi kalau ada orang ganteng sejenis mereka syahwat. Terus kumpul apa jenis? Kumpul kebo apa kumpul sapi? Nah kebo sakake wong Kudus, pemangane kebo. Nah, kumpul sapi sakake wong Rembang apa? Apa? Kumpul iblis sudah ya. Karena Kudus mangan apa? Kebo. Nah, Rembang. Nah, ketika kaumnya Nabi Lut itu senengane kumpul sejenis, dosa kan? Saya ulang lagi, dosa kan? Kemudian pangeran itu ya jarak. Wis ngerti senengane wong lanang ganteng kok malah malaikat itu berupa orang-orang yang berwajah apa? Tampan. Kemudian ketika wajah-wajah tampan itu diminta kaumnya untuk disetubuhi atau dijauh hubungan intim, Nabi Lut bilang apa coba? Haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi. Coba kalau kamu terjemah, kenapa kamu kumpul orang-orang ganteng? Mendingan kumpul putri-putri saya. Ya saya ulang lagi, haula ibanati itu saya punya putri-putri cantik perempuan. Harusnya kalau kamu ingin melampiaskan syahwat sama anak-anak putriku, bukan dengan sejen. Lalu mungkin nggak seperti itu langsung dilakukan tanpa akad nikah coba? Mungkin enggak? Enggak. Untuk menjadi halal tentu tetap bisakil ijab wal qabul. Harus didahului ijab dan, tapi di ayat itu diterangkan enggak? Enggak kan? Makanya bahaya sekali orang belajar tafsir tanpa menguasai fikih. Karena pasti ada urutan. Ketika Nabi Lut ngendikan haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullaha. Artinya apa? Kalau kamu ingin melampiaskan kebutuhan biologis harus sama perempuan. Itu pun setelah ijab dan qabul. Paham ya? Sama itu kan seperti ayat nisa ukum harsul lakum fa'tu harsakum annasitum. Perempuan kamu adalah tempat kamu menanam. Syaratnya apa coba? Asal istri kamu apa ada syaratannya? Ada, misalnya tidak sedang haid. Paham ya? Utawa nak kowe cangkem elek ora pas ngaji dijak boleh sauni-unimu lah. Sementing kita menjadi tahu bahwa lafadz umum itu pasti ada catatannya. Paham ya? Nggak bisa kamu, tapi kata Allah kan asal istri kita boleh kita hubungan intim. Ya nggak bisa, tetap kalau haid nggak bisa, karena ada aturan fa'tazilun nisaa fil mahid, meskipun ada ayat nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna. Melihat ayat itu kan kapan saja kita mau bisa. Tapi kan ada catatannya di ayat lain fa'tazilun nisaa fil mahid. Sama. Kata Nabi untuk menikmati perempuan harus apa? Ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Untuk menikmati perempuan satu harus takwa, dua harus ada ijab dan qabul. Yang dalam bahasa Rasulullah disebut apa? Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kalimatillah artinya apa? Ijab. Sehingga ketika Nabi Lut ngendikan haula ibanati hunna adharu lakum, bukan serta merta, tapi didahului beberapa perangkat. Makanya kritiknya Imam Ghazali, wa haula, kata Imam Ghazali, orang-orang itu nafsirkan Quran tapi goblok semua, itu ngawur sekali. Fama min umumatin illa walaha syurutun naqalahal ulama jilan an jilin kabiran an kabirin. Tidak ada kalimat umum kecuali ulama tahu bahwa ini ada aturan-aturannya. Yang ulama pasti tahu dari generasi ke generasi, jilan an jilin kabiran an kabirin, ulama besar ke ulama yang besar. Tidak tunggal misalnya cung nang sowan Mbah Mun kono. Wis sowan Mbah Mun, kiai disowani kapan wae siap. Tentu kapan saja itu tidak masukkan jam istirahat, jam tidur, jam. Tapi kalau gampangannya ngomong untuk nyifati kiai apian kan kiai itu kapan saja nerima santri. Itu kalimat madhin, kalimat madh. Ngelem kiai kan gitu, kiai itu 24 jam untuk santri. Terus kabeh notok jam 2 bengi. Padha bojomu nak ngomong yang ngono. Mas, aku ini bojomu, nak apa ae rembukan mbek aku. Wis masalah apa ae rembukan mbek aku. Berhubung apa ae terus iku dia aku ben wayo. Kira-kira dadi perkara ta kan? Ya kira-kira. Ngamuk, bareng ngamuk kowe jare apa wae. Lah ya iki mau cerita, maksudnya cerita. Kalimat apa wae ya ada catatan. Pokoknya kaidah itu tidak ada umumat kecuali ada catatan. Dan kita tahu. Nah, Quran ya gitu, kalau ada lafaz umum, hakikatnya ada catatan. Makanya menurut saya sebaiknya Anda kalau menekuni tafsir itu nekuni fikih. Mulane kula niku tak jarak kok nyenderin sederenge kula mulang ulumul Quran, mulang mu'in. Wiling-wilingan itu taksis, dasarnya tafsir ya fikih itu. Makanya saya sebelum ini kan ngajar Fathul Mu'in. Di minimal sinau Jalalain Mu'in setengah apal. Minimal apa judulnya? Nah, kita jenis Fathul Mu'in. Terus dikarang Zainuddin apa? Al-Malibari, wong India, Selore Kudus, ngono suwe piye dalam nerang iki. India ku ndi kono lah. Cokok sinau tafsir terjemah. Gawe koyo-koyo napa duwe ahli napa? Sembrono. Wis dicurigai. Ya sama ngaji fikih. Ya tadi saya punya sekian contoh bahwa ulumul Quran itu dimulai dari fikih. Makanya yang paling repot tuh kalau hadaf kayak tadi apa? Famangkana minkum maridon aw ala safarin fa'aftoro. Semua tafsir pasti begitu. Lihat di jalan fa'aftoro. Kemudian dia memutuskan muka, lalan ismuka itu faidatum min ayamin. Tapi kalau dia pergi tetap puasa, ya tidak faidatum min ayamin. Paham ya? Lah fa'aftoro itu dibuang. Ma'tuf alaih ini wajah Rabbuka juga sama, ada kata Rasul Rabbika dibuang, Rasul sebagai mudhof dibuang, maka Rabbika sebagai mudhof ilaih menjadi rofa menempati tempatnya mudhof. Seperti kaidah alfiyah wa ma yalil mudhof ayati khalafa anhu fil i'rabi idza ma. Apa itu dhewe kok pinter. Dengaran eling. Kalau berdua tak kei dhuwit. Tapi tak terusno to, terus-terusane. Lah nek sitok-tok yo engke-engkean. Gelem. Aku tak hadiah sing apal alfiah, tapi sing tuwek lho. Aja sing lagi tamat kusia kan isih anget sing tuwek sing utawa sing wis meh mati. Kok isih eling ya kondak kok. Kok dhisik mau apa to? Piro? Apa? Kondang lho. Mriki nem khaltah pinten? Nah, kena syarat kenaikan kelas yo. Khatam bisa. Hah? Musuh lho. Gak apal lho. Setahun. Terus per 100 piro? Nah, sekarang berapa? Itu. Iya, tapi kan berkelas-kelas. Itu kredit tahu lagi. Ini gak sikoh ya. Mulane iki hafal alfiyah, malah dinyek kanca-kanca. Mesti Gus Pak dhisik zaman sekolah gak setor. Lah kok iso piye? Nak sing disetor ya sentek, Gus. Dadi agar ijek hafal berarti gak setor. Mergo ora entek. Kayak kowe di dhuwit wis setara majikan kan. Dan wah kacau. Jadi agar Quran aja eling berarti ora tau. Nak sing wis setor ya entek. Berarti bener sing lali iku. Berarti apa? Repot. Aku yo seneng loh, cangkem elek wis seneng. Oh, dhewe cerdas ya. Tapi eling-eling wae. Jadi tidak ada umumatus syar'i kecuali ada kekhususan atau syarat yang diketahui ulama. Itu eling-eling. Enggak mungkin. Umum tok itu tidak mungkin. Enggak tadi misalnya haula ibanati guna adharu lakum. Pasti ada catatannya. Ada apa? Sama idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum. Ada catatannya. Pakai air mutlak. Air mutlak itu yang tidak pernah dipakai menghilangkan najis atau dipakai menghilangkan hadas. Padahal di ayat itu tidak ada. Jadi nggak ada keumuman dalam Quran atau hadis kecuali ada catatan yang diriwayatkan ulama jilan anjilin kabiron an kabirin dari satu generasi ke generasi berikutnya. Makanya ngaji seperti ini penting. Setidaknya ada rawinya. Jadi aku nak mati itu rohku tenang, mergo dirawi-rawi ngene iki. Mbok jelas ora jelas gak penting zaman akhir jelas itu. Gak penting. Wae grudak-gruduk ngaji wis jos. Karena ada malaikat yang drengki ya disalahno pangeran. Malaikat yo ono sing drengki tapi ndak malaikat yang papan atas kaya Jibril Mikail ora. Sing biasa lah, sing awam. Lha ini sing dawuh boten kula Imam Qurtubi, malaikat yo akeh. Nek malaikat papan atas ora tau drengki, nek sing biasa yo ono drengkine bareng. Tapi sing awam lah, sing koyo kowe-kowe ngono lho, awam. Niku ora sampe ora percaya mbek kula guyon iki jek duwe sanad. Guyon kuwe duwe sanad. Kula niku gara-gara mangkel tenan. Jare malaikat ora tau bantah pangeran, jare apian, tapi ketika Nabi Adam diangkat jadi khalifah, ra malaikat bantah. Wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha sikutiba. Jare Imam Qurtubi, hum awamul malaikah. Iki bangsa bantah-bantah iki malaikat awam jare. Mergo nek sing papan atas ora tau. Kulo setuju lho Imam Qurtubi, karena kalau kita nganggep semua malaikat baik, gak tahu bantah, kowe nafsir ayat iku bingung. Itu bantah ta ora? Bantah. Mulane kula nek ketemu malaikat, hak kowe tau ngelek-ngelek aku lah. Jenengan tau mamang bapakku dadi ketua ya bener. Mergo malaikat iki sing protes Nabi Adam dadi napa? Khalifah. Ya iku Jibril gak melok-melok, Kang Mikail malaikat papan atas ora melok-melok. Mulane jare Imam Qurtubi, hum awamul malaikat. Sing model ngene-ngene iki iku awam. Lah malaikat iku ning wong ngaji ini ya ono sing ngrondok ngono iku. Jadi kan Allah itu dawuh Allah samane innalillahi ta'ala malaikatan, si dawuh kanjeng Nabi, tapi Nabi saking pangeran, muga Nabi wa mayantiku anil hawa in wa ilahi. Innalillahi malaikatan sayahina fil ardi yatlubuna khilaqat dzikri. Pokoke Allah di malaikat wakeh sing tukang golek nggon ngaji. Wis ning gamaran golek nggon ngaji. Singkat cerita terus dawuh pangeran, tak sepuro kabeh sing teko majelis ngaji. Asal niate ngaji. Asal niate ngaji tak sepuro kabeh. Iku gak ngono pangeran mending asal teko ning nggon ngaji. Nggon niate piye ora kadang hiburan. Kadang timbang nganggur macam-macam lah jenenge niate wong. Kadang keren-kerenan nggawa tafsir kan gaya. Macam-macam lah niate macam-macam. Ana sing kanom jare go alasan timbang ning omah kon ngarit sadok ngaji lah. Kula nggih nate diceritani Mbah Mun, cerita paling saya kenang Mbah Mun itu setunggal. Masalahnya nyai iku latihan, kadang ya salah bareng. Wong jenenge latihan. Contohnya apa ya? Aku dhisik anyaran nyai, iku nek ana bocah prainan ning pondok ku tak alem, bocah kok apike ngono, prainan gak mulai. Jadi yai pernah kusnudon. Bareng kelawak, "Cung kenapa gak mulai?" Timbang ning omah kon ngarit, Mbah. Dari pun, wah rugi cung kalau aku kusnudon. Rugi cung oleh kowe kusnudon. Dari makanya nyai itu, tapi aja terus udon ini jangan-jangan wedi ngarit dong ngaji. Ya ora usah ngono, iki cerita wae. Rasa tersinggung biasa wae. Ya nek tersinggung berarti cawe itu. Ya, tersinggungannya berarti apa? Jadi bangun. Nyai iki latihan. Aku saiki pengalaman, mulane ana bocah kok perinan ramu kan. Ya ora suudzon tapi ya ora husnudzon. Ya biasa wae. Walhasil Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, isyhadu." Sekseni, Anni qad ghafartu lahum. Semua yang ngaji, yang datang ke majelis ngaji tak sepuro. Niati apa wae, sing penting teko ning majelis ngaji. Terus ana malaikat sing protes, "Ya Allah, di antara mereka itu ada orang yang datang tapi gak niat ngaji. Dia nyari temannya, kebetulan temannya itu di tempat ngaji. Jadi dia datang ke situ tuh golek kancane." Terus dawuhe Pangeran, "Hum al-qaumu la yasqa bihim jalisuhum." Iku kaum sing asal melok lungguh awor ora bakal cilaka. Wis niate nagih utang lah. Mulane kena diutang ndelik rene. Iku sing nagih golek iku wae kok melok entuk rahmat. Tapi kok nak buronane KPK gak. Jadi hum al-qaumu la yasqa bihim jalisuhum. Ngomong ngaji ngene iki adalah kaum siapapun sing ngawori lungguh iku ora bakal cilaka. Cara aku GR apa meneh ketuane, tapi ora usah mesti terus nang kok mare ujub. Jadi sing ngewori Hamdani ora kanggo-kanggo ngene ora bakal cilaka. Mestine nek aku GR apa meneh ngewori napa ketuane, tapi mare ujub. Tapi itu penting. Jadi makanya menurut saya bener Imam Qurtubi. Definisi malaikat ideal itu yang malaikat papan atas. Nah, malaikat sing rapati papan atas ya mau kadang ya ono hasude sithik-sithik. Ya mau ketika Allah ngangkat apa? Allah khalifah ya ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima. Itu cara diterjemah bebas kan, ya Allah tolong evaluasi lagi. Jadi cara diterjemah bebas kan, tolong evaluasi lagi karena reputasi Bani Adam adalah yasfikut dima. Mbok jenengan evaluasi lagi. Pangeran itu kan evaluasi. Mana Allah duka, sangi dukane mau jawab. Aku luwih roh timbang kowe. Terus dites, bareng dites malaikat ra iso. Mergo Allah duka. Pangeran jadi kon evaluasi. Lah iku dari Imam Qurtubi, iku ora malaikat akabirul malaikah, tidak khawasul. Ya, semua cara santri koyo kowe-kowe ini kan sedengan supaya ya takdim kiai tapi nak nguntungno nak rugi ya moh pokoke model-model ini iki kan. Mulane kula kiai ini sampean lah ngongkon sampean gak gelem. Demen gelo. Taate wong zaman akhir iku jek mikir-mikir. Mulane akeh kiai PKB murid P3, ana sing kiai P3 murid PKB ya nurut gurune tapi tetep diam-diam ngevaluasi. Kowe nurut dong mbek aku nggih, Mbah. Tak rabekno sapa gelem nggih, Mbah. Bareng saudara tak elek. Wah. Ampun ngoten ya, Mbah. Mau gaya tau meni nurut wis. Wah aku ora kang rai-raimu apal. Lah niku kula niku mau ngatur santri mergo gayane nurut. Tapi nak keceklok. Ayo kowe nak nurut aku tak entokno cah gendut wae elek ireng. Gelem ora kira? Gelem. Nah, gelem tak jambu swarga bareng. Tapi ketoke kita gelem. Pangarah. Ya tadi kalau suwun senajan to kalau guyon nabi itu dipikir ya. Terus kenapa saya menerangkan malaikat seperti ini? Bukan karena saya sentimen sama malaikat, supaya Anda tidak iskal terhadap cerita Allah bahwa ada malaikat tertentu sing nyatane protes ataj'alu fiha mayufsidu fiha wa yasfiku dima. Iku makanya Imam Qurtubi malaikat itu ada dua, ada khawasul malaikah kayak Jibril Mikail, ada awamul. Nah, kalau ada cerita yang kurang-kurang sedap itu kira-kira ya awamul malaikat kayak sing protes pangeran terus cang ngaji turu gak ditulis untuk ganjaran ini malaikat sing sentimen. Padahal pangeran asal ning majelis tetep untuk barokah ngaji. Hum al-qaumu la yasqa bihim jalisuhum. Wong-wong ngaji iku kaum sing wong sing ngawori lungguh tok awor tok senajan to niate ra pas iku tetep ora melok cilok. Inna fihim rajulan khatta'an. Dari malaikat ini ada orang yang banyak salahnya, datang ke majlis karena nyari temannya. Niku lebokno mboten Gusti. Ya rada ra setuju mergo dene. Mosok raine dilebokno Gusti. Tapi Allah jawab, wis ngono lah. Lah kula nak ketemu malaikat iki ku tetep tak jak cocokan piye kok. Paham ya? Jadi malaikat supaya kita ndak iskal ya napa? Ndak napa? Iskal. Tentu malaikat itu makhluk yang luar biasa. Tapi tetap saja ada yang jenis awam, ada yang jenis yang jenis khas ya Jibril, Mikail, Hamalatul Arsy, Ruhaniyin, Karubiyin, itu papan atas. Wah ini kurang tahu keliru blas nih. Saya nak sing papan bawah sing ngurusi kue-kue kan, mungkin malaikat bagian rezekimu mungkin ya saya nak. Kita aja loh. Nandel rezekimu tersendat ini. Ya itu semua sauni-unimu. Bapak nu gada ijazah teng kula. Empat malaikat dhewe di Fatihah, karubiyin, ruhaniyin, bapak ini gak ada ijazah. Tak takok ini. Lah Pak, malaikat itu kan gak butuh butuh kok jenengan Fatihah. Jadi bapak lucu. Ben kenal hak soben gampang ngasih sini. Lah misalnya sampean ora tau Fatihah Imam Malik, oh kok Imam Malik, apa malaikat Malik? Pas ning pintu neraka kan gak kenal maka gak sayang, suwaduk bareng. Malaikat Malik Roh Hamdani kan gak kenal, seaduk selesai. Tapi nak sering tak Fatihah kan ono daftar, pengirim Fatihah terbanyak. Ah, mesti raine tercatat toh. Oh iki toh sing sering hadiah aku. Kan sungkan apa nyaduk kan. Dari bapak ngoten gitu ya. Angkat-angkat dia masuk akal wah ya. Cocok. Tapi kira tak ijazah no. Jadi ya masuk akal. Jadi malaikat itu di Fatihah. Terutama Israel, gak selonang-selonang. Wa hadduhu te pelanggarane ilmu tafsir wa ya hadduhu iku ngene. Ilmu niku ilmu yubhatu kang den bahas fihi fil ilmi apa an ahwalil Qur'anil Karim saking pira-pira keadaane Quran Karim. Min jihati nuzulihi saking sisi nuzulul Quran. Kamakiyatin kaya dene status ayat iku makkiyah, o madaniyatin atau berstatus madaniyah. Karena ini penting sekali, nanti kalau ada ayat berbeda, yang satu makkiyah, satu madaniyah, pasti kita menangkan apa? Madaniyah, karena potensi apa? Nasikhoh apa? Potensi apa? Nasikhoh, penasah. Kalau makkiyah potensi mansukhoh. Jadi mengetahui makkiyah madaniyah untuk teori nasah mansukhah. Ya misalnya ada ayat fa'enama tuwallu fatamma wajhuhu, ini gimana? Nah, tapi nanti ayat yang muhkamah adalah fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Kemudian dibakukan harus madhep apa? Masjid apa? Haram. Dulu masih boleh lakum dinukum waliyadin, tapi sekarang sudah indadina indawahil Islam. Ini kan ada aturannya. Nah itu bisa diketahui setelah kita memastikan ini makkiyah, ini apa? Madaniyah. An ahwalil Qur'anil Karim min jihati nuzuli wa nahwihi lan sepadane nuzul. Kasanadi kaya dene sanate Qur'an. Kalau tak cerita sanad. Mungkin meskipun banyak hafid yang sudah punya sanad dari guru-gurunya, tapi ada yang mungkin kurang sempurna. Saya tambahkan sanad itu ya. Dengerin ya, terutama yang hafal-hafal Quran. Nah, sing hafal yang aku hafal ra apa. Angger wani hisabe. Angger wani napa? Sanad itu penting sekali, karena di sanad itu bisa dilacak. Misalnya begini ya, sanad kita ini kan qiraah masyhurah itu kan qiraatu Asim min riwayati apa? Hafs. Karena Asim itu punya murid dua, namanya Syu'bah dan Hafs. Sebetulnya itu alim Syu'bah, Syu'bah itu alim sekali. Secara nahwu apa itu alim Syu'bah. Cuma rodok saya enak dhewe. Gara-gara dekne iku rodok rapati cocok mbek guru. Mergo tapi ra cocoke wong alim go janut. Merapati cocoknya mergo Syu'bah iku tau cocokan mbek Imam Hafs. Kowe mau diulang opo? Ya walam yakullahu kufuwan ahad. Ora aku pas kamu diulang, guruku muni kufan. Kadang muni kufan, kadang muni kufuan. Tapi kamu diulang opo? Kufuwan, cah yakin nganggo wawu. Aku mau diulang yakin nganggo hamzah. Singkat cerita terus dua murid iki matur teng gurune. Ngene iku Imam sinten? Asim. Matur teng Imam Asim. Kemana rodok protes ya, cara Jeporo itu rodok gremeng. Gremeng itu protes, protes itu gremeng. Tapi buatan demo teng Jakarta buatan, buatan gremeng gurunya. Jenengan sebuti toh Pak, dari cara Jawa jenengan sebuti toh Pak. Nak ngaji mbek kula ngendikan ngeten, nak niki kok ngendikan. Terus masyhur ucapan Imam Asim, aqra'tuka bima aqra'ani Sirrin bin Hubais, Zirrun bin Hubais. Wa aqra'tuka kama aqra'ani Abdurrahman Habib bin Abdurrahman As-Sulam. Abdullah bin Habib bin Abdurrahman As-Sulam. Ini penting kalau aturakan karena Imam Asim sebagai orang alim alama itu memang nggak ingin sorof itu hilang. Ya sorof itu, ilmu sorof itu hilang. Kalau terang, rungokno ya, sekira paham lah rungokno, ben barokah. Lafat sorof itu mau ono lafat kafa'a, kafa'a yakfa'u kuf'an. Mulane ning bab nikah itu kitabul kafa'ah pakai hamzah. Sehingga kafa'ah itu mahmuzul lam. Saya ulang lagi apa? Tidak nakis. Jangan kira kufuan itu kayak lafat ghoza yahzu hoswan itu boten. Kalau ghoza yahzu hoswan itu memang nakis wawi. Kafa'a yakfa'u kuf'an itu nakis apa mahmuz, napa? Maknane iku sing ora ana padane. Rungokno ya, awas nek dosa gedhe tapi. Nah, Imam Asim niku di guru sing lesan-lesane lesan Quraisy. Lesan Quraisy iku anti Hamzah. Berhubung anti Hamzah, Hamzah ditakhfif dadi wawu. Mulane nak maca ora kufan tapi apa? Kufuwan. Mulane ning kira asap ahliyane macane tetep napa? Kufan pakai napa? Hamzah. Umpama ora ana sing maca Hamzah, kowe nglacak asal usule lafat iki bingung. Mergo wis dadi wawu. Paham ya? Lah kena apa Imam Asim kok dadi qiraah masyhurah? Mergo Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Abdullah bin Mas'ud iku ora urip ning Madinah, tapi urip teng Kufah. Sayyidina Ali nurin teng Madinah terus pindah pundi? Kufah. Abdullah bin Mas'ud sebagai qari'ul Quran ya pindah teng pundi? Kufah. Akhire Kufah itu dadi mambaul Qur'an, pusate ahli qiraah teng Kufah. Mekah senajan to kota pusat Islam, tapi ra tau ana wong alim. Gara-gara apa? Rasulullah pindah teng Madinah, akabiru ashabi Rasulillah ya pindah teng Madinah, dan nggak ada lagi yang kerso balik teng Mekah. Sing balik ning Mekah nyuwun sewu cara bahasa kasare, muk sahabat kebanyakan. Ini ku termasuk Attab bin Usaid ambek Abdullah bin Sa'id. Namanya sahabat kebanyakan. Akhirnya Abdullah bin Kasir niku qari'un makkiyun, tapi mboten pati keren. Perkarane sanate tok Kanjeng Nabi panjang. Mergo dekne uripe nang Mekah, Mekah wis ora ditinggali akabirus sahabat. Sementara Kufah sing jauh dari Mekah Madinah ditinggali Sayyidina Ali dan Abdullah bin Mas'ud. Akhire as-sahhul qiraati sanad dan qiraatu Asim. Mergo ditunggoni Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud dan beberapa ahli qiraat. Ya ben sanad. Mestine logikane kan aneh, mestine sanad paling keren kan Mekah Madinah. Tapi kenapa malah meloncat marang Kufah? Mergo teng mriku. Nah, ketika Kufah dadi Qubbatul Islam, pusat peradaban Islam. Bahasa Arab Fusha iku malah rane Mekah, malah ning Kufah. Wale Alfiyah dikarang iku sing diterangno khilafe ahli Basrah mbek ahli Kufah. Lho wong bahasa Arab kok ora khilafe wong Mekah mbek Madinah, tapi malah khilafe wong Kufah mbek wong Basrah. Ora yo aneh. Mergo nate dadi pusat Islam. Mergo Sayyidina Ali pindah teng pundi? Kufah. Akhirnya beberapa ulama top nggih pindah Kufah. Dong ya. Mulane tak terangno. Lah iku jenenge sanad. Lho wis akhirnya seperti itu. Meskipun akhirnya Madinah. Nah, beda dengan Imam Nafi. Imam Nafi keren karena dia di Madinah. Madinah banyak akabirus sahabat. Makanya qiraatu Nafi itu keren. Bahkan qiraatu Asim itu kalau kamu nggak tahu maknanya qiraatnya Asim, lihat qiraatnya Nafi, pasti kena konangan maknanya. Kenapa kok konangan maknanya? Karena Imam Nafi itu membaca Quran sesuai ilmu sorof. Ya tadi, kuf'an. Ini nak maca ya ora ya Yuhan Nabiyu tapi ya Yuhan Nabiyu, masih pakai hamzah. Kenapa pakai hamzah? Ya karena memang yang namanya nabi itu man naba'anillah, orang yang cerita tentang Allah, tentang ketentuan Allah, jenenge nabi. Coba sing maknane cerita itu apa? Pakai hamzah apa enggak? Pakai amma yatasaalun wa anin nabailati. Karena nabi itu orang yang menceritakan ketentuan Allah, mestinya jenenge orang nabiun tapi nabiun apa? Pakai apa? Hamzah. Makanya di sebagian qiraah itu tetap pakai hamzah. Misalnya nabi ibadi, ya, coba mana? Nabi nyeritakno sira. Pakai apa? Hamzah. Tapi orang Quraisy itu anti hamzah sehingga gak ngomong ya ayuhan nabiu tapi ya ayuhan nabiu. Lah, ya yang di sini itu bukan ya nakis tapi ya pengganti hamzah ala lughati Quraisy. Jelas. Paham ya? Kok mikir kono barang malah. Tapi ini teror, saya ulang ini teror. Teror supaya orang sing sok ahli tafsir ben mikir. Nah, ilmu tafsir gua angel. Ten angel terus belajar aja keminter ngono maksudnya. Nah, angel kuwi belajar aja keminter. Mulane Imam Nafi' maca ya ayuhan Nabi, kira-kira mana wong sing nyeritakno ketentuane Allah. Paham ya dong ya? Nah, ketika Nabiun kira rasa rofe, Nabiun ku apa? Nakisya iya apa Mahmus? Kowe delok qirae Nafi', engko ora ketara nak Mahmus. Mergo Imam Nafi' maca ya ayuhan Nabi. Ya dong ya. Mungkin sebagian sampean ini ahli qiraah sabah. Saiki tak sempurnakno roh sorofe, roh asal usule. Kadang kan roh-roh tok kira roh asal usule. Iki tak bantu. Bono malaikat sing ngiri ora ya roh aku pokoke. Tak bantu. Jadi ben ngerti sampean. Jadi gak iso. Kenapa kok Imam Nafi' keren? Ya karena dia di Medina. Di Medina itu banyak akabirus. Akhirnya saat Abdullah bin Kasir. Abdullah bin Kasir mergo manggon Mekah. Mekah itu sakwise Rasulullah pindah Medina. Itu nggak ada cerita akabirus sahabat yang hidup di Mekah. Abdullah bin Abbas niku pindah teng Thaif fi akhir hayat, riyen nggih teng Irak, teng kene Basra. Bahkan pernah jadi wali kota. Ben sampean roh, kenapa Basra terus keren? Nah, bareng Basra mbek Kufah keren, akhirnya semua ulama pindah rono. Wong rong iso alim nak rong tau ngaji ning Baghdad. Akhirnya Imam Syafi'i ku ngaji ning Baghdad. Waduh, ulama ning Baghdad. Akhirnya ketuane wali ora ning Mekah, ya ning Baghdad. Jenenge Abdul Qadir napa? Jilani. Ben kira sejarah. Mulane saiki penduduk Mekah do mangkel, wis bid'ah bid'ah, mergo merat wong-wong urip Mekah ora ketua. Ya kira-kira menawa ya rada ngono barang ya. Tapi aja dijerok-jerokno. Dadi cerita. Dadi nak kowe jero-jerokno berarti drengki, paham ya? Mau cerita ilmiah. Jadi kena apa? Khilaf kok malah Basrah mbek Kufah. Padahal tentang bahasa Arab. Kok pernah ono migrasi, napa? Kayak Kudus ngenten iki. Kudus niku kan yo keren. Wong riyen wong alim-alim udah ngaji teng Kudus. Termasuk Mbah Soleh Darat ya ngaose teng Kudus, manggen Semarang. Mbah Soleh Darat di murid alim terus pindah teng Termas Mbah Mahfud. Suwe-suwe ya Pondok Termas nganti sakniki terus keren, tapi wonten murid Mbah Mahfud keren Mbah Hasyim. Mbah Hasyim di murid keren terus dadi Lirboyo macam-macam. Wis gak apa-apa. Semua ke titik-titik itu malah jadi semebare napa Islam. Tapi Kudus yo tetep kudu di eksistensi termasuk sepuh. Mengenai kula gelem mulang teng mriki wong piye termasuk napa? Sepuh buyut-buyut kula teng mriki termasuk sepuh. Mulane ora oleh mati. Mati dosane Hamdani Kang Ali barang iki. Tak penjara tuh ben ora terus. Ning dia oleh penjara ya ora roh. Tak silano nggone KPK, nek sing ana sing kosong terus. Dadi dhisik ana ulama. Lha niki kisah nyata. Imam Sa'roni iku sing aran Mizan napa? Bro, di guru ku keren. Kerengnya itu saking kerengnya dia ora tahu menjara wong delok biskop, mandi ora ono biskop no. Jadi ora tahu menjara santri perkara apa? Mergo gak ono biskop. Dadi perkara santri kok sinau fikih tok ya di penjara. Tak sinau tasawuf tok ya. Penjara di kamar khusus. Mergo jare fikih tok mari fasik. Sing sinau tasawuf tok mari dadi kafir sintik. Awas ya tak kandakno wali kota angger sinau si tok tok penjara. Lha muni redaksine mulane kula niru. Mergo redaksine la habas tu, yektine menjara sapa ingsun. Akhirnya muridnya wis belum sinau kitab loro perkarane. Dadi cara saiki ya nggo takrib nggo hikam dadi. Sinau apa, Cong? Kalih, Mbah. Karena tasawuf tok iku cek di penjara. Oke tok ya. Ngancame ngono di penjara. Nah terus era-era modern redaksine ora penjara. Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf tafassaqa wa man tafaqqaha wa lam wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah tazannaqa. Jadi ora di penjara tapi ngancame luwih ekstrem. Kowe fikih tok gak tasawuf fasik. Tasawuf tok ora fikih kafir malah. Kafir sinting, tapi kan kafir. Makane kula suwun nekuni fikih wae, paling banter resikone fasik. Nak nekuni tasawuf tanpa fikih resikone kafir. Makane kaya kula insyaallah ora kepati kafir. Tapi kemungkinannya fasik. Tapi nak gue kan senane tasawuf. Terus sekali meleset, ya gue sebenarnya loh. Sekali meleset. Lu coba aliran manunggaling kawula Gusti korban fikih ta korban ilmu tasawuf? Gak jawab. Ayo jawab. Oh, udah pinter. Maju berarti ya. Ya aliran wahdatil wujud manunggaling kawula Gusti korban belajar tasawuf belajar fikih. Tasawuf. Tapi nek ana wong donyane sak nisab, pas ape haul didol korban ilmu fikih ta tasawuf. Oke. Tapi kan kok fasik tok apa? Delok wong wedok hukume haram. Kecuali muamalah. Lah aku ngopi Gus muamalah. Yo mau fasik apa? Utawa Hamdani, Gus, delok wong wedok haram kecuali mulang. Mulang Gus iki mulang. Mulang banget. Ya fasik apa? Tapi kan iso dikhilah. Iso dikhilah to. Delok wong wedok kan haram kecuali muamalah, mulang ya sahadah, mudawah. Ya, tapi nak niatem iku ngelah berarti fasik. Oh ngopi sing bakul jenggoten akeh kok. Golek sing pojok, sing jaga ayu. Bareng haram muamalah gitu. Oke, ya Pak. Ayo milih nanti, kafir apa fasik? Ayo milih, fakir. Lho nek ora loro-lorone kudu alim loro-lorone. Nah agak loro-lorone kudu alim. Karena untuk keluar dari dua status ini harus apa? Ya fakih, ya sufi. Ayo milih nanti. Mulane cara Imam Sa'roni jek sugeng, oh kula aman. Teng lemari kula niku Pak Kang Ali, nang lemari kula iku kitab Hikam tak jejero Minhajut Thalibin. Risalah Qusyariyah tak jejero Raudhatut Thalibin. Jadi aku nak ruh Imam Sa'roni rawuh ning kene aman apa? Agar kita tasawuf tak jejero kita oke. Ya jarak kalau kadang sinau kitab iki, sesuk sinau iki. Wedi no. Wedi di penjara mergo iki nak nganti ruhe beliau cek. Wali-wali kan gak kapundhut. Mulane kula aman. Ya tiru. Orang tiru dakok etok. Karena saya tidak bisa membayangkan ya, tanpa fikih itu memang kita tidak bisa bayangkan. Tadi misalnya kowe rabi untuk wong wedok ayu, mau syukur tok jebule nyuwun sewu nekam gak sah. Nekah untuk bojo ayu seneng mau syukur tok iku jenenge tasawuf. Tapi nak fikih kan lacak sih, saiki anake Zaid. Ternyata Zaid zaman dia anak saiki hubungan intime koblan nih. Berarti hakikate Zaid itu ora dadi wali, waline iku hakim. Tapi nak kita nganggo fikih kan pastikan dulu keabsahane. Syukur nomor loro, sah sih. Darsa lagi syukur. Wong sae ora mesti kok syukur. Nah ya makanya apa fikih itu konstitusi yang nggak bisa diganggu. Makanya menurut saya fikih itu harus kuat, sekuat-kuatnya. Makanya Indonesia itu luar biasa. Kalau KUA kan sampai takok leres jenengan bapak kandung ya. Karena kadang istilah bapak itu bapak angkat macam-macam. Terus ditanyakan. Makanya saya itu baca kitab Bul Auliya bin Nikah itu nganti lali jumlah di Naruan, di Sarang, di Kajen. Saya sering baca Auliya Nikah kita Tazyud. Karena wali ini kan problemnya banyak. Ada yang wali betul, tapi punya masalah label wilayah, punya sesuatu yang bisa membredel kewaliannya. Mungkin karena dia fasik, atau karena dia adil, atau karena dia punya adawah, punya sentimen ekstrim dengan apa? Putrinya. Itu kan ada sekian hal sing bisa membredel apa? Kewalian. Tapi kalian kan gak tahu belajar itu. Makanya kita butuh status kepastian bahwa wali yang bapaknya ini masih berstatus wali. Itu kalau di Mu'in kan dibahas wayamnaul wilayah tadusiban warikun wajununun kata. Lalu ketika yamnaul wilayah kembali ke siapa? Ke wali apa? Apakah hakim? Dibicarakan kalau penyakit ini kembali ke hakim, kalau ini kembali ke wali apa? Jangan jadi ulama yang. Makanya saya seneng sama orang tidak ulama tak anggap wong pinter, ngerti angel terus gak melok-melok. Itu satu kearifan yang luar biasa. Mulane wong bodoh angan-angan wong pinter, ngerti nak angel wis. Jadi aku nak nganggap wong bodoh kok wong delok wong menek jambian itu. Ngerti ke jambian? Apa jenenge jarene? Sing menek iku sing nunjuk. Apa? Pucang. Nak cara bahasa Indonesia sing terkenal. Panjat pinang. Kowe kan wis ngerti to nak panjat pinang wangel. Lah iku atuk delok wae ngeploki nak sing kepleset. Lah kowe yang ngerti to dadi ulama iku angel. Wis delok wae ngeploki. Lah iku dosa nak sing ngeploki. Tapi intine wong bodho kok cobanya, iku mono ya ono pinter. Mergo ngerti nak angel gak melok. Maksudnya wong bodho ya ono sisi pintere, maksudnya ya ono sisi pinter. Tapi ya tetap bodoh, tapi ya kalau terusakan gitu. Kasanadihi koyok dene sanate Quran kayak tadi ya. Kenapa qiraatu Asim kok as-sahul qiraati sanad dan karena apa? Fa inna aliyan karrama wajah sakanal Kufah wa Abdullah bin Mas'ud ya sakanal Kufah, sehingga Kufah jadi apa pusat apa bakar klimaknya ketika Baghdad jadi Qubbatul Islam. Di situ ada kerajaan Abbasiyah, ada dinasti Abbasiyah, akhirnya ada Imam Syafi'i, Imam Malik, semuanya pernah hidup di mana Baghdad. Padahal Imam Syafi'i ini tiang Palestina, lahirnya di Gaza, babanya orang Mina. Tapi orang tuh belum alim kalau belum diakui di Baghdad. Imam Bukhari itu orang Uzbek. Beliau diakoni alim sausé dites di Baghdad. Jadi di syaratnya wong alim kudu diarani alim ning Baghdad. Terus saiki wong diarani alim nek diarani alim ning Sarang. Mergo ana pengujine. Ya mau nak musyawarah dibantai wong akeh iku. To diarani alim ning Kudus, diarani alim ning gone Lirboyo. Diarani alim ning Sorong. Papua. Iya mbok ya ora roh, tapi kira-kira kan gak ono pengujine ngono lho. Jadi kowe yang diarani alim gampang ae, anggere wong ning Sarang diarani alim, ning Kudus le diarani mesti alim tenan. Kayak Mbah Mun ning Sarang diarani alim, ya alim tenan. Batur Rekam ning Kudus diarani alim, alim tenan. Ya Hamdani diarani alim pojok kono. Ya mbok iku ora ana pengujine nek. Ya jadi nah dulu Imam Bukhari ku wong ya mamang alim tenan ta ora. Buareng diundang ning Baghdad dites 100 ulama. Sanad diwolak-walik. Ya terus jadi dulu syaratnya orang alim itu harus diakui. Syaikhul Qadir jadi wali ketua ya karena beliau hidup di Baghdad. Cara ning Probolinggo nggih mboten. Jadi memang, nah itu makanya kenapa itu terjadi karena tadi fa inna aliyan karrama wa wajah sakanal Kufah. Nah, Sayyidina Ali ku alim-alime wong, urip ning Kufah, duwe murid alim-alime wong jenenge Hasan Basri. Iku jenenge Hasan wong Basra. Akhirnya ilmu bar kok Kufah rontok lengser ning Basra. Ben roh sejarah, paham ya? Wis anggap ae suwe-suwe lengser tok Kudus ben GGR ya, suwe-suwe lengser tok Kudus. Kudus tok Jeporo bareng suwe-suwe. Kali nyamat barang. Ya pokoknya untuk Indonesia no. Ben kira sanad. Artinya gini loh. Jangan terus ke kumo luhur yang berbau Mekah itu pasti paling hebat enggak. Karena ulama itu lama sekali di kawasan mana? Baghdad. Nah, ya wow, wis kabeh ono sentimen akhirnya wis. Tapi Mekah ya kudu dijogo, meskipun ngono ya kudu dijogo. Mulane ana ulama-ulama sing mendedikasikan diri di Mekah, kados keluargane Said Muhammad. Itu turunan Maroko. Said Muhammad, Said Abbas riyen turunan Ali Idrisi teng Maroko, tapi kepengin urip-urip ilmu teng Mekah. Imam Haromen itu tiyang Irak. Imam Haromen itu tiyang Irak, dia mangkel. Perkarane Mekah itu kota mati. Wong Mekah itu mambaul wahyu, ilmune rapati akeh. Urip ning Mekah. Mulang ning Masjid Haram. Wah, akhirnya Mekah urip, bareng urip ditinggal ning Madinah. Lan darani Imamul Haram. Akhirnya Mekah niku digoni ulama-ulama, mergo do mangkel. Mulane mangkel iku penting. Lho mangkel ulama lho. Jadi kula kene iki mulang ning Damaran mergo mangkel, mergo Hamdani gak mulang tafsir. Cara mulang kula ya ora mulang. Lah nek gelem dijajal lho. Tak dites dihusnudoni ae kok. Akhirnya Sufyan Ats-Tsauri urip teng Mekah. Hasan Basri urip di Mekah, tapi mau manggon tok, ora mustautin napa? Jadi dia ben roh sejarah. Mulane diarani Imamul Haramain. Imam Haramain itu asline nggih tiyang Irak, wong gurune Imam Ghazali. Imam Ghazali tiyang Iran asline. Nah sakniki. Saiki wae wong darani Iran. Dhisik tos kuwi derek pundi? Irak. Karena Iran itu kan ya biasa lah ana perpecahan perkara penjajahan. Tapi riyen mboten enten Iran. Ya ora ana Irak, anane ya Kufah, Basrah, terus Khurasan kan dulu nggak pakai nama. Dan itu semuanya ikut Madinah dulu. Terus era modern lama-lama yang dulu provinsi jadi negara. Kita tahu kan sampai anak maca tarikh, Sayyidina Umar presiden hidup di mana coba? Medina. Mesir namanya apa? Provinsi. Gubernurnya Abdullah bin Amr bin As. Syam namanya apa? Provinsi. Gubernurnya Muawiyah. Dulu itu provinsi semua. Lama-lama jadi apa? Negara. Terus era penjajahan pecah-pecah lagi. Paham ya? Dan sama roh sejarah. Tapi yang jelas, nak kue dituduh bid'ah sangka kono negeri seberang itu. Akhirnya yo mangkel, wong mambaul wahyu wis ora ketua, sing ketua malah do Irak do ajam. Kula nate teng Museum Ka'bah. Niku teng ngene kiswah Ka'bah iku jadi ditulis. Ini diresmikan di Irak. Jadi lucu. Jadi dulu Mekah itu pernah sebagai provinsi. Ya saake kan. Jadi pemerintahan Islam saking Baghdad Abbasiyah sing nentokno kiswah Ka'bah ora kok Mekah tapi kok suwe-suwe kalah mbek Konstantinopel. Wah guri-guri kira Jadi Mekah ditentokno Turki kan ngoten ceritane. Terus era tahun pinten ngoten, nah mboten tepat sekitar tahun 16 napa pinten ana revolusi Saud, Pangeran Saud itu. Akhirnya Mekah memisahkan diri saka Turki. Terus jadi pemerintahan sing saniki. Iku dunya wis kabeh kersane Pangeran. Penting kita roh tarikh. Kenapa ilmu kesana-sana. Terus dawuh Mbah Mun kula kenang, ya ngono hak iku ngetokno sadaqallahul azim ketika ngendikan wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Umpama Mekah mbek Madinah jadi sentral terus, mungkin perkembangan Islam tidak secepat ini. Barokahnya diacak, akhirnya Islam kafatal linnas. Akhirnya wong ajam akeh sing dadi wong alim alama. Lah coba era Syekh Nawawi yang gurune Raden Asnawi, Imam Nawawi, Syekh Nawawi sing terkenal gurune Raden sinten? Asnawi. Iku untuk gelar Sayyidul Ulama Il Hijaz, padahal wong Tangerang ngono. Tanggane Ma'ruf Amin lah kira-kira. Tanggane Mbok Bayawi ora ros, pokoke bangsa padha napa? Tangerang. Apa muni bayar ate catetane, muni orang kok nang Yes, pokoke bangsa kono. Itu kan kayak apa luar biasanya Syekh sinten? Nawawi. Ini tanggane Kiai Haji Ma'ruf Amin. Yo ngomongnya kira-kira ya Sunda, wong Tangerang. Tapi iso ngarang kitab tafsir sing sampai wong Mekah Madinah nyeluk dekne ya Sayyidah Ulama'il Hijaz. Itu trimo wong Tangerang. Bariku bar muncar-muncare Syekh Nawawi ana ulama top muncar meneh wong Termas Pacitan, tanggane SBY. Syekh Mahfud napa? Aduh. Ayo. Syekh Mahfud di murid top jenenge Mbah Hasyim Asy'ari. Kayak apa Indonesia? Padahal mereka punya bahasa induk tidak bahasa Arab. Bahasa induknya kan bukan bahasa Arab. Si sitok Sunda, sitok Jawa Termas. Tapi gawe bangun kula eling betul. Ketok nak wahyune Allah bener pancen Islam iki wis didesain Pangeran kafatal linnas basyira. Lan kula syukur, kula niku syukur, kula niku mboten nate lunga teng budi-budi. Kula namung ngaji teng Mbah Mun teng Sarang kalian riyen sederenge kalian bapak. Tapi kula niku nulis bahasa Arab ya iso. Maca Arab ya iso. Tapi kula turunan Kudus. Ya mergo mau Pangeran wis desain kafatal. Anakku rapati iso bahasa Arab, iku ora sesuai desain iku mau. Mulane iki ora rada ana masalah iki mestine iku. Ya ora usah dijeruk-jerukno, tapi mau kula ngomong kok nang tersinggung terus mutung. Kok cawe itu, ora mutung kok cawe. Lho kula kan sering maca karangane Syekh Nawawi, Syekh Nawawi Banten. Maca karangane Syekh Mahfud. Kula nate tak jajal ketemu wong Arab. Iku yo ora roh nek iku karangane wong Jawa, saking fushane. Wong ora kebayang nek iku karangane wong apa? Saking fushane. Aja koyo bahasa Arab, nek bahasa Arab iku bahasa Arab kacau. Ya mau dadi ana wong Arab koyo Hamdani ini kaji, anake dijotos wong Arab. Anake dijotos anake wong Arab. Ya ngono ya, anake dijotos anake wong. Mbak Hamdani ora trimo sing anake wong Arab dijotos. Bapake gak trimo marani Hamdani. Sira karo lima data dribu walati piye. Lah anakku diada ya tak ada. Lah iku wong Arabe kok paham, mantuk-mantuk. Padahal sing wong Jawa isane mau hada kok. Anakku diada ya tak ada. Wong Arabe mantuk-mantuk ngono. Dadi ngono, oh anakmu dijotos to. Mulane ki males. Mok muni apa? Anakku diada ya tak ada. Jane cara naku kan kacau. Hada iku isim dadi mabni majhul. Ya syaratnya mabni majhul rak fi'il duriba kan. Diada. Tapi kok karepe Pak, anakku diada ya tak serepet. Lha iku Arab Jawa ya napa? Ya itu Arab Jawa. Ya jadi kalau suwun pokoke sampean bangga jadi wong Indonesia, paham ya? Karena agama ini kafatal. Kalau gadah naskah Syekh Arsyad Al-Banjari, gurune Syekh Nawawi. Dados Syekh Nawawi iku ya ora paling sepuh. Awaluman termasuk sing saged ngarang kitab iku sakjane nggih mboten mulai Syekh Nawawi, ngene iku gurune jenenge Syekh Arsyad bin Abdis Somad niku tiyang Banjar. Niku kula gadah kitabe. Niku nak ngarang wis luar biasa. Jenenge Sabilul Muhtadin. Wis ora kaya wong Sulawesi, wis kaya wong Arab. Ning modern wonten Mbah Fadl, wonten Mbah Ihsan Jampes, wonten Mbah Sibir Dahlan. Terakhir wonten sing kula menangi karwan Mbah Mun gitu, saya Sugeng, terus Mbah Sahal. Nak ngarang wis ora kaya wong nopo? Jawa. Jenenge kitab Sirajut Thalibin karane Mbah Ihsan Jampes iki dicetak ning gone Beirut. Sing nyetak ya ora roh nek iku wong Jawa. Mangsane Al-Qadiri ku mbok Kediri ndi ya ora. Ono sing maca Al-Qadiri apa ya ora roh. Padahal macane Kediri. Mulane bareng Arab tak takoki maca jam pesi apa ini ngono. Padahal maksudnya al-jam mboten jam pesi, jam pesi. Lah wong cara kowe dadi wong Arab maca iki negara ndi jam pesi. Ya al-jam pesi al Kediri. Kayak apa Indonesia? Kita punya berapa ulama yang punya kapasitas seperti itu. Dan itu jadi disertasi doktor. Misalnya di Al-Azhar kadang disertasi doktor tasawuf kon neliti kitab Sirojud, disertasi tafsir kadang kon neliti tafsir Syekh itu. Lah ngono kowe wong Jawa ora iso tafsir Munir biang kuning. Kulo nu gak ada takdirane tafsir Munir. Ya perkara ini isin. Mesti isin mbek pengiran dan wong Mesir wae nggo kena gelar disertasi napa? Doktor. Kulo sing ijek keluarga Kudus kok ora, padahal Raden Asnawi murid itu Syekh Nawawi. Mulane kudune sing nakriri tafsir Munir yo wong-wong Kudus. Mergo sanad paling populer teng mriki ra sinten Raden Asnawi, murid sinten Syekh Nawawi. Bahkan garwane Syekh Nawawi sing terakhir digarwa sinten Raden Asnawi, Nyai Hamdanah. Jadi murid tope teng mriki kan Raden Asnawi, nak teng Madura Syekh Nawawi. Kalau nak teng daerah kula namanya Mbah Sakur, Abai Mbah Fadl. Terus Abai Mbah Fadl Senori ini murid sinten? Syekh. Tapi sakjane tahu sakjane cara keren-kerenan niku ya rodok gaya wong Kudus. Perkarane sak garwane Syekh Nawawi dadi diwaris ilmune sampai ya pokoke terusno dhewe. Ya kula gadah takrirane tafsir Munir, tapi nggih mboten kula nggih mboten niat tak cetak, tapi kula gadah. Ya nggo isin-isinan ae. Mergo nak wong ora isin dawuh Kanjeng Nabi idza lam tastahi fasna, wong kok ora isin sak uni-unimu sak karep-karep. Iku kudune wong Kudus iku isin. Wong Syekh Nawawi iku murid waris top teng Kudus. Kok nganti wong Kudus ora pati maca tafsir Munir iku ya bangkune. Bojo ora di wektu, kula mulang tafsir Munir lho teng mriki cara di wektu, tapi potongane ora di wektu. Dadi iki ora usah mbok arep-arep kowe. Karena saya pernah nakriri, memang luar biasa Syekh Nawawi. Karena tadi sebenarnya dekat sekali, kita sebagai orang Kudus itu dekat sekali dengan sanadnya siapa? Syekh Nawawi. Nah, selain itu kan kita fikih ya, kita gampang lah kalau kita fikih kan banyak lah yang baca apa? Sulam Taufik, terus apa lagi? Sabina, buat anak Sabina, oh ya Sarai Sabina ya, Sarai Sabina. Itu banyak lah karangannya siapa? Nah, sekarang hitung saja, enggak ini masih ngaji kok. Syekh Nawawi paling banyak karangannya tentang fikih, dia buatan. Nyarai Sulam Taufik, Sulam nopo, Safina, terus nopo, Safinatun Najat nopo, Nihayatul Zaid, banyak yang fikih. Sebab itu dekne iso tafsir. Maksudnya aku apa yang ngomong sebab itu dekne iso tafsir. Lah saiki ora mulak gawe pengajian tafsir wong ora iso fikih. Wah wis. Ora pantes kok tak penjara Mas. Mau cara kaya aku. Mulane kula mboten janggal, kenapa Syekh Nawawi iso ngarang napa? Coba tafsir Jalalain sing ngarang sapa? Imam Suyuti kan? Dia punya karangan apa di fikih? Punya karangan Al-Asbah wan Nadhair. Jadi kamane ngarang tafsir sampai turu wae iso wong dene di karangan Asbah wan induke fikih, kaidah fikih. Ayo sapa neh contone? Imam Qurtubi. Imam Qurtubi di karangan fikih paling terkenal jenenge Nihayatul Mujtahid, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Enggak ada kitab fikih termasuk sebaik, termasuk kitab terbaik di bidangnya itu kitab Imam Qurtubi. Jenenge apa? Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Dekne gawe tafsir Qurtubi. Ya mek turu cara kasarane wong dekne wis ahli fikih. Ayo, tak kurang contohnya akeh tak tambahi mok malah lali. Tapi saiki enak lali direkamane Gus tenang wae. Repot. Dhisik ora ono ngaji direkam, mulane ijazah ku syarate mandi ora usah ditulis, ora oleh ditulis ora oleh dhisik iku. Oh. Apa meneh direkam, tapi zaman akhir serepot. Kula dhe kanca Cirebon iki kisah nyata. Yo ijazah Mbah Mun. Ijazah tenan. Gus dene Gus anak kiai. Kiai kula nyuwun ijazah, mung berbukus dituruti. Nggih Gus, entosi. Ampun tulis Gus syarate. Nggih Mbah, beres. Bareng Mbah Mun mulai ngendikan terus tek HP. Yang penting ora di. Ya jane ya rada lali dekne. Ning omah setel meneh. Wong larangane ditulis. Ya wis. Mbah iku piye sanate. Sanate zaman akhir ngono. Wa adaihi lan adai Quran wa alfadhi lan lafadhi Quran wa ma'anihi lan maknane Quran al muta'alliqati kang gumantung fil ahkam. Ini jelas ya. Pertama sing didhawuhna Sayyid Muhammad apa al muta'alliqati bil ahkam lan pira-pira ketentuan fikih. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Wa maudhu'uhu te sasarane ilmu tafsir kalam wa iku dawuh Allah azza wa jalla minal haisiyati sanging sisi al madhkurati kang den sebut. Wa faidatuhu te faedah ilmu tafsir atawassulu iku dadi lantaran, dadi penyampai. Ya nak sin maknane lantaran, nak sot penyampai. Mergo wasola maknane tok. Iku atawassulu dadi tok, dadi sampai ila fahmi ma'anil Qur'ani maring mahami makna-maknane Qur'an wal amali lan nglakoni bima lan perkara sing dalam Qur'an, tapi nglakoni badal fahmi sakwise paham. Utawa ibu-ibu paham. Nek ora paham ya ibu-ibu paham. Nek takon, "Lah kok paham mau bar ngaji?" Lah kok eling di rekamane. Zaman akhir ngono wae. Sebenarnya kok eling di rekamane. Ya. Wa samratuhu tawi buai ilmu tafsir iku atamassuku cecekelan bil urwati wuthqa kelan tali sing banget kuwate. Wal fauzulan bejo bisa ada di wal fauzulan merkoleh bisa ada di kelan bejo fidaro ini ing dalam dunia akhirat. Muga-muga kula jenengan napa barokah ngaji tafsir napa bejo dunia napa akhirat. Wes gak paham lah, mau nak ana malaikat protes pangeran ra trimo wes ngandel kula. Angger teko ning majelis ora bakal cilaka napa teko ning majelis ora bakal cilaka. Malaikat sing iri nggih pun iri wong didhawuhi pangeran pun selesai, irine pun selesai. Bahwa dihu tawi sing ngletakno tafsir. Pertama sing ngletakno tafsir. Lah mbok maknani wong ya keliru. Wa dihu te wong pertama sing ngletakno tafsir iku apa? Ya keliru. Mane kira kena dimaknani. Biasanya nek ilmu fikih kan wa wadihu Imam Syafi'i, wa wadihu Nahu Sibawaih iki ora ya. Wa wadihu te wong sing ngletakno tafsir jebule khabare Allah Taala. Mulane maknane wa wadihu utawi wadie. Ora samuni wong apa? Lah maknane wong ya keliru to Kang Ali, wong Allah ini kene to. Khabare iku piye namane iki? Wa wadihu utawi kang ngletakno tafsir. Tapi ora usah tambahi wong lho ya. Wawa dihu te peletake ilmu tafsir iku Allah Taala, iku Allah Taala keren gak? Oh keren pol wis. Wa nabi alaihi salatu was bahwa mengote ilmu tafsir iku ilmu ilahiyun kang bangsa kepangeranan nabawi nang bangsa kenabian. Ana macam-macam mulang tafsir syarate iku digawa sing sambung pangeran yo digawa sing sambung Kanjeng Nabi. Aja sambung terjemah tok wis mulang napa? Tafsir sembrono. Wasting datuhu utawi materi ini tafsir iku minal Qur'an sing Qur'an nafsi awak dhewe ini Qur'an. Maksudnya tafsir itu sangka Qur'an. Qur'an iku ya Qur'an iku. Maksudnya ya materi tafsir itu kahanane Qur'an. Misalnya gini tak contohno, nek kowe ora roh ya kebangetan. Nabi Adam itu mangane entek akeh ta ora? Ketika makan wit khuldi itu habis banyak apa sithik? Sithik. Karena akala di banyak ayat itu di banyak ayat digenti lafadz dzaqo apa? Dzaqo maknane ngicipi apa nguntal akeh? Ngicipi. Sehingga ketika ada ayat akala, makan itu kan maknanya bisa banyak. Yang namanya makan itu konotasinya bisa banyak. Tapi kalau dzaqo ngicipi pasti apa? Sedikit. Oh, nak ngono ayat yang akala ditafsiri ayat dzaqo. Itu jenenge apa? Minal Qur'ani nafsi apa? Minal Qur'ani nafsi. Jadi akala yang maknanya makan bisa banyak, kita persempit maknanya apa? Dzaqo ngicipi. Itu jenenge apa? Wastimdaduhu minal Qur'ani nafsi. Jadi kita memaknani Quran dengan ayat Quran. Jelas ya? Mergo ya itu tadi contohnya apa? Nabi Adam apa? Akala. Tapi kalau akala konotasinya kan banyak. Maka kita maknani dengan apa? Dzaqo. Dzaqo ngicipi. Jenenge ngicipi ya sithik, ora pati tenanan. Wa sunnati lan ditafsiri sunnah. Sunnah ya kata lah, misalnya wa aqimus sholat, kamu disuruh sholat, tahu kamu jumlahnya rokaatnya sholat? Nggak tahu kan? Tahu itu dari apa? Dari sunnah. Tahu kamu waktunya sholat? Nggak tahu kan? Taunya minas. Terus terakhir wa asali bil arabi lan gaya-gaya uslupe wong Arab. Dialek Arab itu Menentukan sehingga kita tahu. Ini contoh terkenal, roh contohnya. Tak kei duit roh. Contoh paling masyhur gini iku. Rungokno tenan. Ini santai mawon ngaji mbek kula nu rileks mawon, ora usah sungkan, biasa wae, santai wae. Wong kula ngaji ya golek ridane Pangeran, ra butuh persetujuan. Gak penting persetujuan, makhluk ra ono sing penting. Penting ridane Pangeran. Lah, ridane Pangeran wong alim syaratnya mulang. Mulane kula nak mulang repot. Mulane kula nak mulang seneng. Tobaté wong alim istighfar ora cukup, Bang. Kudu nerangno. Mulane kenaan sampean. Kula niat tobat, sampean sing entuk. Jadi tobaté wong alim illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Jadi wong alim tobat istighfar tok ora cukup, kudu wa bayanu, memberi penjelasan. Jadi awas ini mulang niat tobat. Mulane tobat wong alim barokah, wis tobat wae cek barokah. Karena harus mulang dia, kitmanul ilmi kan dosa. Maka wajib izharul ilmi, terus ana wong nganggur do ngrungokno ngene iki, lha iku akhire barokah. Napa? Contohnya ngeten, asalibil Arab, ini rungokno tenan ya. Dulu itu ada seorang alim, ya alim betul, tapi dia ada orang Arab Fusha, ya alim. Singkat cerita itu dia khutbah, ya khutbah Jumat. Ketika khutbah itu dia dalil, dalil dalil ayat Quran kan lazim ya kalau khutbah Jumat itu dalil ayat apa? Quran. Fawarabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqum mithlama annakum tantiqun. Demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa kamu dapat rezeki itu sesuatu yang nyata. Senyata kalimat yang kalian ucapkan. Bahwa seseorang pasti dapat rezeki itu nyata, senyata kalimat yang Anda ucapkan. Itu si Arabi yang Bedui itu langsung marani khotib. "Pak, Pak Khotib, Pak. Man dzalladzi aghdabal jalil hatta alja'ahu ila yamin." Siapa yang bikin Allah murka sampai Allah dipaksa sumpah? Sehingga semenjak itu diputuskan oleh ilmu balaghah bahwa sumpah itu mesti nadane wis ngamuk. Jenenge wong sumpah iku wis ana ngamuk. Jadi misalnya Hamdani diutang sampean, mbok tagih, "Kang, utangku saur." "Ya, sesuk tak saur." Terus sekian jam lagi ditagih, "Kang, saur, Kang." "Wah, wohi tak saur sesuk." Yang namanya sumpah itu sudah tersinggung enggak? Orang sampai terlontar loh, kalimat sumpah itu sudah tersinggung enggak? Tersinggung. Nah, karena asalibul Arab itu begitu. Makanya kalau Allah kok pakai kalimat sumpah, pasti terusannya duko, marah. Karena di mana-mana sumpah itu ana unsur duka atau tersinggung. Nah, itu jenenge asalibul Arab. Makanya di balaghah terus digawe klasemen. Jika mukhotob kholiyad dzihni, maka kamu tidak perlu dengan kalimat taukid. Ada mukhotob yang netral, kamu cukup bilang zaidun qaimun. Kalau gak pati ngandel, inna zaidan qaimun. Agak ngandel banget, wawahi. Nah, ngomong wawahi kuwi ana ngamuke ngono, apa? Ono ngamuk. Lah, padahal di Quran itu banyak ayat yang pakai sumpah. Berarti Allah sedang duka. Makanya kena dititeni coba misalnya wasyamsi wa duhaha wal qamari idza tahala, terusane kadzabat samud bi taghwa, terus Allah cerita dukane. Angger ana ayat sumpah mesti akhirnya Allah sita napa dukane utawa murka. Lah, iku jenenge asalibul Arab. Wah, menurut itu jenenge asalibul Arab. Paham ya? Jadi itu enggak ada pakemnya, tapi orang akan percaya. Karena jenenge wong sumpah mesti sangka tersinggung. Ini jenenge asalibul Arab. Nah, padahal ayat sing ngangge sumpah niku kathah. Sing mbok roy ya, sing mbok roy. Misalnya wal asri, demi waktu asar. Terusane ra innal insana lafi khusrin. Ora oleh ning bahasa Arab ngene. Wal asri, demi waktu asar, kowe sesuk tak kei dhuwit lho, ya kacau. Bahasa ngono iku kacau. Mergo sumpah iku nunjukno ghadab, jebule terusane kowe tak kei dhuwit. Mulane agar wal asri pantese innal insana lafi khusr. Ya dong ya. Ya, itu jenenge asalibil Arab. Wah, ngalim tenan ki bar ngaji, keren dong ya, keren. Kayak doktoral tafsir yo. Bagian ra iso ya. Tapi kalau di azam tenan guys, pokoke kula pesen niki wonten wonten Gus Amin, wonten sinten kula seneng. Pokoke kudu ngurip-urip tafsir napa? Munir. Karena aqrabun nasi sanadan ila Syekh Nawawi termasuk Mas saya napa? Kudus. Karena murid andalannya di sini gini Raden sinten? Asnawi. Jadi kula suwun mergi nak sing fikih kathah lah sing maca fikih. Wae tanggung jawab ulama Kudus, terutama zuriyah, terutama santri. Tapi aku nak diwaca Hamdani ora ikhlas, yakin ya. Tapi nak misalnya di GR ya ora wah nih, tak kei duit tak gaji. Ya ben urip-urip mawon apa? Apa? Sesuai sebenarnya ngono, sebenarnya ngono yes. Sopo wae lah, penting mergo napa? Biar sanad itu terjaga. Karena kalau sanad di daerah saya itu lebih ke Syekh Mahfud sama buyut-buyut saya. Jadi di sana kan sanad paling, kalau kan induknya termasuk Mbah Mun lah. Ya tentu Mbah Mun lah. Saya kan punya keluarga Lasem juga ngajinya di Sarang. Mbah Mun itu kan paling masyhur tentu ngaji Mbah Zubair abahnya. Terutama fikih. Mbah Zubair ngaji Syekh Fakih Mas Kumambang. Beliau ngaji Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud ngaji Sayyid Abi Bakar Sato Saiful Yana. Jadi kalau daerah saya sanadnya lebih dekat ke Syekh Mahfud, artinya nuansanya fikih. Makanya di sana banyak melahirkan ahli usul fikih. Kiai Sahal pernah ngaji Mbah Zubair, artinya bisa ngarang Thariqatul Fusul. Dan cucunya Sayyid Abi Bakar Sato, cucu lambung. Sayyid Abi Bakar Sato punya kakak kandung namanya Umar Sato. Punya anak Abdullah, punya anak Sayyid Hamzah yang di Sedan. Jadi cucunya Sohibul Ana itu adalah hidupnya di daerah saya, di daerah Sarang, Sedan. Termasuk ya pernah singgah teng Narukan. Terus masjid kampung kulon sing bangun Cek Mbah Hamzah Sato. Jadi lan kula niku ambek anak iku rontok setengah apal. Mergo ya pantese ngono pancen wong. Wong dalem kula nate tinggi pinarak putune Sayyid Abi Bakar no Sato pernah. Jadi karena tadi kalau terangno ya sanad. Nah teng mriki kan ya sanate teng Mbah Baik Sami teng Raden Asnawi. Nah teng mriko sanad kan Mbah Mun itu punya mbah kandung namanya Ahmad bin Syu'aib. Sinten Ahmad? Yaitu ngaji di Mekah sama Sayyid Umar Sato. Umar Sato itu kakaknya Abi Bakar. Sayyid Umar Sato delalah di putu kandung moro teng Sarang, goleki Mbah Zubair, goleki Mbah Ahmad. Akhirnya urip teng Sedan ngantos kapundhut. Hall terbesar daerah kula rak hall Sedan. Iku Sayyid sinten Hamzah Sato. Jadi niku putu lambung kalian Sayyid Abi Bakar Sato. Lah itu dekat sekali sama mbah saya, buyut saya. Jadi mbah saya, buyut saya itu mbah saya kandung namanya Mbah Siddiq, itu dia Abah bin Abdurrahman. Abdurrahman itu muhibbin dia donature Sayyid Hamzah, termasuk maksudnya tentu yang banyak. Itu akrab sekali. Bahkan mbah saya itu penerjemahnya Sayyid Hamzah ketika dereng saged bahasa Arab. Dengan dikai wong kates takut, iki apa nduk niki kates, niki kangkung, jadi termasuk mutarjim. Deket sekali. Jika daerah sana itu i'anah itu ya sini kudunya akrab. Makanya saya itu termasuk kitab yang saya mulazamah sampai sekarang ya kitab nopo i'anah tetap. Mau kalau cerita, makanya orang Indonesia itu keren. Karena tadi ulama Hijaz pernah diketawai Syekh Nawawi, gini ke sini. Syekh Nawawi, paham ya? Ketika ada nazumanya Imam Suyuti Alfiyatus Sirah, ora ono sing iso nyarai, lah sing iso wong Indonesia, jenis Syekh Mahfud. Pokoknya keren, wong Indonesia itu keren. Indonesia bisa, nah cara politikus, cara politikus tadi. Dan sampean semangat, jadi makanya wong Indonesia kayak wong alim, sing nom-nom lah kayak kata sing alim, gitu. Ya kudune ngono, napa? Ya iku dawuhe bangun kula eling betul. Shadaqallahul azim hina qala ta'ala napa? Inna wa ma arsalnaka napa? Illa kafatal linnas. Jadi agama iki dari awal kafatal, padahal Quran iku Arabiyun, yo bilisanil Arabi. Lima daya famul ajim. Kenapa orang ajam bisa paham? Mergo Allah wis ndesain nek agama iki kafatal linnas. Wong karuan Quran bahasa Arab. Kok iso wong Jawa do alim koyo ngono. Mergo Allah wis desain kafatal. Ayo saiki sing ahli hadis wong di wong Uzbek. Uzbek ku dhisik melok Uni Soviet. Iku asahul kutub ba'da kitabillah Bukhari dikarang wong ndi? Uzbek. Uzbekistan. Ora wong Arab, wong Rusia. Tanggane Lenin, Gorbachev bareng. Iki. Nang Indonesia tanggane Mediun bareng ya jejak. Wong tanggane Mediun. Ora tau Mediun ana revolusi apa dhisik? Lah iya wong tanggane ngono kok iso dadi wong alim. Imam Bukhari tanggane Soviet. Ya mergo Allah ngersakno agama iki kafatal linnas. Ya dong ya. Wis ora dong ya ora apa-apa. Kok tak terangno. Wa masaihu te boro-boro masalah tafsir uma perkara istafatu kang den ala faidah apa mindu sanging ma min ahkamin sing boro-boro ketentuan hukum wa aqaid lan boro-boro ketentuan akidah wa amsal lan boro-boro masal wa mawaid lan boro-boro mauidhah. Lalu ilmu yang ada di tafsir ya ada ketentuan hukum, ada akidah, ada amsal. Itu tadi misalnya وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. ومواعظ ada beberapa nasihat kayak surat nomor sinten tenang Luqman ya. Surat Luqman kan berkembang apa? Mau itu يا بني saat teruse kono apa saat teruse. Kan banyak mau itu terutama tentang surat apa? Luqman ya. Juz 21 ya. Ya juz 21. ونسبته te nisbate tafsir أنه ana tafsir من العلوم sing beberapa ilmu الدينية yang musuh agama. بل رئيسها, balik uta ilmu tafsir ketuane ulum. Jadi kowe ahli tafsir berarti ketua ilmu. Nah iso tenan lho ya, ora gaya-gayanan iso. Syaratnya iso tenan. Mergo iso tafsir mesti bareng nglangkai fikih, nglangkai balaghah, nglangkai mantek. Nah, saya kira agak majelis tafsir ora tau belajar fikih atau belajar malah repot. Akhirnya akeh kewan sing halal nang aturan. لكونها krono ora usah terus-terus mari fitnah. لكونها maring kowe lho sing provokasi ora aku. Maksudnya belajar fikih sih, ben apa? بل رئيسها, balik uti ulum tafsir apa ketuane ilmu. Rais Amil lah kemana? Rais Amil. Saya kira Rais Amil itu wakil presiden. بل رئيسها balik. Apa maknanya rais? Ketua apa pimpinan? Apa? Nak wong cukup itu mana apa? Kepala. Kepala. Oh, kepalanya masalah. رئيس المسائل. رئيس المشكلات. Cara wong Arab, wong Arab itu kan priayi-priayi. Bareng ketemu wong Indonesia itu nak bermangan geng ruang makan apa? Apa istilahnya kan nang gone ruang makan itu? Karena luweh kopine kan digawa ning lift. Mau ibu-ibu kan gawa apa? Jangan ya. Nak bar ruang makan itu lho, nak ning kamar hotel kan ibu-ibu gawa apa? Gelas ana sing gawa jangan kan eman arantek kan. Bareng ketemu wong Arab ning lift kan kadang kena klambine. Dari Indonesia muskilah. Nah, ibu-ibu beli monggo. Sing susah kula. Kula niku susah perkarane kecelakaan kula niku kok ora bahasa Arab. Dadi mergo mangkel wong Arab, wong kopi sayur digawa ning lift, perkarane eman apa? Ning catering. Dadi dekne digawa munggah. Wong Arab iku kan yurisi. Indonesia muskilah. Pernuwun dari perkara dianggap dongakno. Padahal ini apa? Indonesia muskilah. Maksudnya Indonesia problem mergo apa? Buat masa ngono kok digawa ngalor ngidul. Lah kula niku wis ora paham akhire wis. Mau ibu-ibu ketok seneng diomongi muskilah iku ketok seneng. Gak sing ngomong wong Arab ganteng-ganteng. Nuwun. Yesus repot tenan. Mulane jogeman ngenyek wong ora paham. Ora paham baru. Umpama ke paham dadak susah ya lah. Berhubung ora paham, Bu. Bunga ambek susah ibadah iki. Ibadah bunga, susah ora ibadah. Sing ibadah iku bunga. لكونها krana sak temne ulumul Qur'an iku مأخوذة den alap من الكتاب sangking Qur'an ومتوافقة lan kandhek بالاعتداد بعد الثبوت saude tetep عليه ing atase Qur'an. وفضله te fadole ilmu tafsir keutamane أنه anna ilmu tafsir من أشرف العلوم saking mulya-mulyane ilmu وأجلها lan luhur-luhure ilmu. Mergo لأن العلوم krana sak temne pira-pira ilmu تتشرف iku dadi mulya apa ilmu بشرف موضوعاتها kelawan mulyane temane el ulum وموضوعه utawi sasarane tafsir وأجل banget luhure وأشرف lan banget mulyane. Ya karena sasaran ilmu tafsir adalah kalamullah rupane Quran. Quran berstatus أجل وأشرف, maka ilmu tafsir ya melok أجل وأشرف. Ilmu itu menjadi mulia kan tentang terkait apa ilmu itu. Nah kalau terkait Quran ya maka ilmu itu luar biasa. وأما بيان حاجته ana utawi nerangno butuh إليه إلى هذا العلم iku ngene. فلأن فهم القرآن mongko sak temne memahami Quran المشتمل kang mengku على الأحكام ngatasi pira-pira hukum الشرعية kang basa syara التي kang هي kang التي مدار السعادة dadi kisarane مدار gon mubengi utawa porose kebejanan الأبدية kang selawase وهي utawi as-sa'adah iku العروة الوثقى tangi tali وهي utawi ulumul Quran iku العروة الوثقى iku tali sing banget kokoh لا يهتدى إليها utawa لا يهتدى kang ora den kei petunjuk apa إليها maring ulumil Quran إلا بتوفيق kecuali untuk taufik من اللطيف الخبير sangking Allah zat sing latif. lan sing Maha Khabir. Jadi kamane wong ditakdir ngalim tafsir iku ora ana liya kecuali taufik minal latifil khabir. Tapi ra usah buka mafhum mukhalafah. Sing ra iso tafsir berarti ra entuk taufik, ora usah ngono. Mari akeh sing gelos biasa wae. Mana ngasih hadis, mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Wong kok dikersakno apik mesti ditakdir ngalim fikih. Ora usah mbok terangno mafhum mukhalafah. Mergo akeh sing tersinggung. Nek mafhum mukhalafah, nak ra pati dikersakno apik ya ora pati dikersakno ngalim. Ora usah ngono, mari banyak biasa wae no. Hat Indonesia apa? Muskilah. Matur nuwun. Repot ya. Lan kula niku apa ya? Iri ada ngambek wong goblok. Urip kok penake ngono maksudnya. Dadi, no? Lah iku ana murid sing ngene barang. Aduh. Iki yang muskilah bisa. Terus. Aduh. Wajar wong desa iku repot, mulai dhisik iku repot. Tapi barokah, gawane wong desa iku. Sampeyan tak critani wong desa paling barokah sak dunya. Wis roh. Tak kei sanate, wong desa paling barokah sak dunya. Dunya akhirat malah ra timo dunya, dunya akhirat. Kanjeng Nabi iku kan khutbah. Napa khutbah? Ya khutbah tenan iku khutbah. Lah cerita kiamat. Kiamat tuh ngene. Lah wong desa iku mangkel. Cerita-cerita kiamat kapane ra jelas. Ngadeg akhir. Ya Rasulullah jenengan sampean ngomong ngendikan kiamat wae kok ora ana tanggal. Mulane mata saah ya Rasulullah, terus kiamat iku kapan? Diceritakno tok tapi ra jelas oh. Kapane? Ya Rasulullah mata saah kok amen cerita kiamat kapan? Wong desa kan gak diakhlak. Tapi ora wong Jawa, wong Piraro. Ora dene wong Jawa wong ngendi. Gak wong Rembang. Yo mesti gak wong Rembang, cerita hadis mesti gak wong Rembang. Walhasil itu sahabat itu separonan. Separonan artinya ada yang komentar lam yasma falam yujib. Ya ulang lagi, lam yasma falam yujib. Nabi tidak dengar, makanya Nabi tidak ngerespon karena Nabi asik apa? Khutbah. Ada sahabat yang komentari sami'a wa kariha. Sebenarnya Nabi dengar tapi nggak suka karena tengah-tengah khutbah kok di somasi ya. Jadi tadi ya ada sahabat jadi firqoten apa? Yang satu nganalisis apa? Lam yasma falam yujib. Memang Nabi nggak dengar maka ada ngerespon aja bahasa. Ada yang satu nggak sami'a wa kariha. Sebenarnya Nabi dengar tapi nggak suka karena apa? Memotong apa? Khutbah. Tapi wong desa lu ketika Nabi raja balen indah mata saya ya Rasulullah. Ketika tambah banter, akhirnya Nabi di barbaro malah perkara ya. Karena Nabi orang yang sangat bijak. Terus ngendikan ngene. Lah nek wani takok kapan? Lah apa persiapan? Gentenan dibuli terus saiki. Lah kok ada wani takok kapan? Lah kowe dipersiapan opo? Ma'a tatalah. Lalu persiapan kamu apa untuk nyongsong kiamat? Gentenan bingung ini. Tapi wong desa kan gak perlu bingung suwe-suwe, santai wae. Jenenge wong desa. Dia malah jawab, "Fawawa ma'a tatulaha kabira sholatin wala siyamin wala kadza wa kadza. Walakinni uhibbuka." Pun siap Nabi, tapi bukan karena saya banyak puasa, banyak sholat, tapi saya mencintai engkau ya Rasulullah. Samane ya puasa ya pas-pasan, sholat ya pas-pasan, no ngajine ya pas-pasan, no saraine barang ya pas-pasan, wae kabeh pas-pasan. Tapi walakinni uhibbuka ya, tapi saya ini sangat mencintai engkau. Terus Nabi ngendikan almar'u ma'aman ahabba. Ya wis wong digiring mbek sing disenengi. Iku jare Anas bin Malik, fama farihal muslimun farohahum bihadzal hadis. Orang Islam enggak pernah mencintai sebuah hadis kayak senengnya dengan hadis ini. Mergo kita-kita ndak mungkin ngamal kayak Rasulullah, tapi kita karena mahabbah akan digiring bersama Rasulullah. Akhirnya wong sak masjid seneng mbek duwe elek. Pertama, elek pertama mergo mangkelno. Akhirnya dadi wong Arabi paling populer sak donya. Saiki anggere kiai dalil almar'u ma'aman ahabba. Sebagian riwayat anta ma'aman ahbabta. Kabeh kiai sing dalil hadis iku barokah beduwi iki, paham ya? Hadis iku populer to. Populer. Barokah itu. Barokah beduwi mau sing raisul muskilah. Mulane ki aja geman mangkel. Mulane kula Mbak Hamdani ya mangkel tapi iso wae kahadal Arabi yo. Kahadal Arabi. Lah wong saiki ngapal lo hadis lengkap ku udah ora apal saiki. Sing apal termasuk kula. Sing ora apal lengkap terus pokoknya apal almaru maman ahabba. Jane hadis iku panjang saka paket cerita matas. Tapi wong nak dalil panjang kaya kula apa dijupuk gurine. Dijupuk almaru maman ahabba. Sebagian riwayat apa anta ma'aman ahbab. Nah sing populer ning kene anta apa sing almaru? Maru. Sing saru kedawaan. Ning riwayat itu nak sing teng Bukhari gak ono. Iya, ono juga sing yuksarul mar'u ma'aman. Malah ora apal-apal ngali. Biasanya kan jupuk sing gampang apa? Sing terkenal loh. Almar'u ma'aman ahabba terus yuksarul mar'u ma'aman ahabba anta ma'aman ahbabta. Tapi iku sakjane hadis bedui, no? Tapi ngomong dora roh asal usule. Mulane dora barokah ora asal usule. Lah kula termasuk barokah mergo roh asal usule. Mulane wong bedui kadang barokah. Pertama sak masjid mangkel kabeh, ora ana critane Nabi khotbah kok disomasi. Bayangno misale sak Kiai Kudus, sak Kiai Rembang ora ana wani nyomasi pas khotbah iki Kanjeng Nabi, Sayyidul Awwalin, Jibril ora wani nyomasi iki. Jibril itu nak Kanjeng Nabi lagi asing mbek Hasan Husain sampe wahyu ngenteni kok. Iki wong desa kesowan. Ayo, baru kayak bodoh mah. Ternyata kita-kita yang alim dalil hadis iku asal usule barokah ya wong. Mulane aja geman gedeng. Ya. Jadi pangeran bagi rahmati, rahmati Allah ora khusus wong alim, wong bodoh ya entuk rahmat. Hatta ana sahabat sehingga saat ini sahabat radhiyallahu anhum ala qulu kabihim. Ing ngatasi dhuwure derajate para sahabat. Asli manane kabeh mata kaki. Mun sedap. Mungkin kalau terus nangis malah dan salah sitok wae wong melok partai menoro. Hatta ana sahabat radhiyallahu anhum ala uluwi ka'bihim ing atase dhuwure derajate para sahabat. Pasti manane Ka'bun niku mata kaki, tapi maksudnya iku sahabat yang seperti itu derajatnya tertinggi fil fasohati ing dalam kefasihan wastina roti bawatinihim lan padange batine para sahabat. Dimaklan perkara asyraka kang jumlorot apa ma'alaihi matase para sahabat min miskati nubuwati saking sinar kenabian. Kanu iku ana para sahabat kasih remah kelan akeh banget. Matane langsung dados tunggal kasih remah kelawan akeh banget. Yarjiuna padha bali sapa sahabat ilahi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam soali kelan takok an asya'a sang boro-boro perkara sing lam ya'ruju kang ora padha roh sapa sahabat alira ing atase asya. Maksudnya ngene lho, saking angele Quran, sahabat sing karuan ahli balaghah, karuan roh sinar nubuwahe Kanjeng Nabi itu saja kadang masih tanya Kanjeng Nabi. Kok kowe sing wong Jawa mau nganggo terjemah sok ahli tafsir. Akhirnya kakean sing halal terus diterusno. Walam tasilan ora tumeka apa afhamuhum faham-fahame para sahabat ilaiha maring asya. Dadi gampangane sahabat sing ahli balaghah sing asli wong Arab bae banyak hal yang enggak tahu. Sampai untuk tahu perlu takok Kanjeng. Makanya kita meskipun iso tafsir kudu salnate musalsal ila Rasulillah. Maka kita belajar fikih, belajar hadis. Nah dari sekian hadis itu kita punya sanad. Nah dari sanad itu insya Allah dadasakan kita kenal tentang maknane Quran. Dia kata lah yang seperti itu. Ini kan iso dihitung misalnya yang paling terkenal ya karena sanad fikih itu menyangkut iddah misalnya. Awas rungono, aku keliru neraka. Misalnya menyangkut iddah. Tadi malam kalau lagi mucal teng pondok kula nerangno iddah. Kalau menurut medis dan menurut orang banyak, saya ulang lagi ya, menurut medis dan menurut orang banyak, kalau perempuan haid itu kan bukti tidak hamil, ya kan? Makanya banyak orang nakal, misalnya kecelakaan, wah pacarku ora haid, kan sedih. Perkara ini gak haid itu bisa saja, berarti haid itu bukti tidak hamil. Rungokno. Nggak, biar kita bangga lagi dan selalu bangga dengan Quran. Nah kemudian ketika seseorang menceraikan istrinya dan istrinya berkategori yang masih haid, saya ulang lagi ya, menceraikan istrinya dan istrinya berkategori masih haid, iddahnya berapa coba? Salah satu kuru, kenapa salah satu kuru? Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salah satu kuru, 3 kali putaran masa suci. Lalafat kuru itu Quran itu lafdun mustarakun bainal haid wa tuhri. Nah sekarang begini saja secara medis. Kepentingan Islam adalah menertibkan nasab. Nasab itu bin. Misalnya Hamdani rabi jenis Sri, bengi dijima esok tukaran. Kan bisa saja bengi dijima esok tukaran. Terus Sri ini dicerai. Ketika dicerai itu masa suci, dia posisi suci. Nganti bengi dijima kan berarti masa suci. Esok ijek suci. Bareng berdicerai suci. Karena jimaane raja di 6 hari lagi haid. Ya. Sebetulnya setelah ada haid itu kan berarti bukti jimaannya tidak jadi anak. Harusnya setelah haid ini suci nikah sama orang lain boleh karena sudah dicerai. Kalau haid itu bukti tidak hamil. Tapi masalahnya saking hati-hatinya agama, kalau satu haid saja nggak ada kepastian itu haid, bisa saja karena kaget atau apa. Maka untuk memastikan itu sampai 3 kali masa suci, berarti 2 kali haid atau mungkin 3 kali masa haid cara mazhab Abu Hanifah. Tunggu tenan, awas kena salah paham. Nah kalau 3 kali masa haid menurut Abu Hanifah atau 3 kali masa suci menurut Abu Imam Syafi'i, berarti kan ada durasi waktu 3 bulan. Rungokno nggih. Berapa? Tren umumnya kan 3 bulan. Lah kalau masa ini 3 bulan niku bayangno wae, umpama tenan meteng kan wis bleding. Wes napa? Artinya ya sudah. Nah, kalau ternyata blending berarti idahnya tidak jadi pakai salah satu kuruk, tapi pakai watul hamli, yaitu melahirkan. Kayak apa pinter Islam? Kenapa itu penting begini? Misalnya orang no iddah berarti nasab itu kacau. Bengi dijimak Hamdani, bareng Sri dipegat Hamdani, paham ya? Dipegat terus dirabi Kang Ali, dijimak meneng. Bar iku dirabi Hamdani tuwa iki. Terus engko misalnya Hamdan ini terus kok anake sapa jajal? Iya nak sing rabi wong Arab ta wong Londo ketara irunge, lah nak padha rai Jawa iki. Raine kan padha peseke, padha eleke kan bingung bedakno. Maka ya kan keruwetan. TJL ora jaminan akurat, iso wae dokter disuap. Mungkin ilmunya objektif, tapi pelakunya. Kulo sering dibantah ilmuwan-ilmuwan. Tes DNA akurat, Gus. Akurat bamu ilmunya akurat, tapi dokter kan iso di suap. Ora, karena ilmu tetap akurat. Di mana-mana ilmu itu objektif. Problemnya kan penyelenggara ilmu kan bisa disuap. Utawa ilmu dokternya iso disuap, karyawannya sing tukang nyimpen kena disuap, bisa dirubah apa? Hasil apa? Lepe. Maka untuk memastikan itu Islam mengatur iddah. Iddah itu filosofinya baroatur rahmi. Bahwa rahim ini benar-benar terbebas sangka manine zaud awal. Sehingga ditandai iddah sampai 3 kali masa suci. Nah sekarang ketika iddahnya orang yang meninggalkan arba'ata asyurim 4 bulan itu sebetulnya ya mau nggo jajal tok Kang, ora mesti. Maksudnya ora mesti ngene. Bengi mbok jimak. Terus kowe bar jimak iku mati. Yo. Nah, cangkemmu. Sing cangkem elek. Sing mati sing lanang kok. Wis terlalu semangat. Ngono. Ini tekan mesum je. Ya ora apa-apa lanang pancen lakone ngono. Nah, tak baleni ya. Bengi jimak isuk kowe mati apa wong sing jimak mati? Bareng dekne mati, kita yang penting sebagai kiai memutuskan iddah itu 4 bulan. Tapi sebetulnya ini tidak mesti. Tidak mestinya apa? Setelah 3 bulan ternyata blending. Jadi 4 bulan 10 hari apa watul hamli? Watul hamli. Paham ya? Artinya betapa pinternya agama. Jadi iddah itu dijajal wae 4 bulan 10 hari. Tapi nanti setelah ternyata 3 bulan itu blending, berarti iddahnya melok partai watul hamli, melok ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhana hamla. Betapa pinternya Islam. Jadi pola itu dibikin sedemikian rupa oleh Islam. Tujuannya nasab ben jelas. Karena apa? Nak wis nglahirno berarti anak iki wae mayit utawa wae zaud awal. Kok nak rabi meneh yo ngenteni iddahe entek utawa baroatur rahmi entek. Tentu baroatur rahmi itu alasan illatul hukmi tapi tidak mengikat. Artinya tidak mengikat gini. Jika misalnya terbukti bojone ning Malaysia atau bojone impoten, tetap kita butuh iddah untuk memastikan. Tapi misalnya ke bantah ngene, Gus, tapi wong impoten kan gak iso jima. Nah ono ora usah iddah, gak mungkin ono manine. Sing ngandel nak dene impoten sapa? Apa terus mbok jajal? Jangan-jangan impotennya mergo bojone elek kan ora ora. Mergo ya ono kasus kono, mok iki dilapor bojone kok impoten. Ambek sing wedok dilapor impoten. Ambek kancane dijajal kok ngetes dokter Ayu jebule ora. Ya ora mesti dites, ora dikon jima ora, dijejerno iku lho. Lah iya, masal dadi ngono kok cukuman salah Pak. Jadi kayak makanya kamu gak usah terteror. Kalau ada nyuwun sewu sebagian oknum budayawan ngomong, yang penting iddah itu baru atur rohmi. Kalau di USG atau diteliti secara medis baru atur rohmi berarti boleh nikah tanpa iddah. Kafir kena niatan. Tak lawan dunia akhirat. Karena tadi ilmu itu objektif, tapi pelakunya bisa disuap. Ilmu DNA itu hebat otoritasnya. Tapi siapa yang menjamin kalau pelakunya nggak bisa disuap? Kiai itu mengemban amanat agama, tapi siapa yang menjamin semua kiai itu nggak bisa dibeli? Paham ya? Karena ini manusia, kenapa? Manusia. Sama, orang ngomong impoten, oke bisa benar. Memang impoten itu iso jima, tapi siapa yang menjamin omongan DNA impoten itu benar? Paham ya? Jadi ini wilayah yang kita kudu ta'abud. Makanya dari Imam Malik tak ngamun Imam Syafi'i. Syafi'i, masuk kowe cerdas aja men muni nak illatul hukmi napa iddah iku li atur Rahmi tambahi ta'abudan, napa? Wis pokoke ngono kok Pangeran. Makanya Mu'in wis loro-lorone. Li bara'atur rahmi walid ta'abbud. Ta'abbud pokoke ngono. Mulane cerdas yo digawa, niku nggo illatul hukmi bara'atur rahmi, tapi yo kudu ana napa? Ta'abbud. Nek ora ana ta'abbud kan terus ngene. Gus iki wis terbukti ora dijimak wong sing lanang ning Malaysia ora tau mulai. Jadi rabi gak apa-apa dites DNA ora ana apa? Mani ora iso ngono, tetep napa? Tetep napa it? Nah, alasannya napa? Ta'abbud. Selain ta'abbud cangkeme wong sing kena didel sapa? Muni ora tau mulai jebule ketemu ning Batam janjian sing roh sapa? Wong menungso bulete ra karuan, no? Musilah ya bener ya. Jebule pinter saiki maju. Jadi makanya menurut saya agama ini harus dikawal. Jadi agama ini harus dikawal dengan ta'abbud. Makanya saya senang dengan mazhab Malik. Saya dalam banyak hal itu ikut Imam Malik, itu tadi ta'abbudi. Cuman nak terlalu Malik jadi goblok, kan gak ada alasannya. Kena apa? Ono iddah, hikmah apa? Ta'abbudi. Kena apa poso? Ta'abbudi. Tapi nak ibu-ibu pinter kan sawangannya. Kena apa poso? Ben rasane lesu, nak rasane lesu di empati mbek fakir. Ya jadi ibu-ibu pinter. Tapi nak kowe dewa-dewa ana alasan iku, aku ora poso ya wis empati, berarti ora perlu poso bar saiki. Mulane ibu-ibu pinter tapi separo wae, separone ta'abbudi, paham ya? Yo, separuh pinter. Mereka nak pinter kabeh, kok iku jadikan alasan hukum. Ya mau, kenapa poso? Ben ora rasane lesu. Nak lesu, ndek empati mbek fakir terus dibantah. Kula pun empati Gus tanpa poso. Berarti aku ora wajib. Bar saiki. Dalil al-hukmu ya duru ma'ilati wujudan tak penjara tenan. Ya pokoknya ta'abbudi, ya ana ta'abbudi tapi ya ana pintere. Napa? Ya ana ta'abbudi. Ya ana pinter. Ya mau misalnya kenapa kok poso diperintah Pangeran. Lah filosofinya apa? Ben ora rasane lesu. Nak lesu kok mangan maghrib roh rasane syukur mangan. Nak mangan terus kan roh rasane syukur. Tapi nak poso kan roh rasane syukur. Paribasane ngombe teh anget suwenenge gak karuan. Tapi nak poso kan biasa. Ya mau ibu-ibu pinter ngono wae. Tapi nak terus dibantah, tapi aku wis syukur tanpa poso bar saiki. Semulane yo pinter separo tak budi. Baru jadi nahnu najma' baina madzhabil Maliki wa baina madzhabis Syafi'i. Makanya kita ini hebat. Kita semua ini hebat semua. Orang hebat di madzhab Syafi'i, ngajine Mizan Kubra Madzhabul Arba'ah. Ono gobloke, ono Jawane, ono ngawure, ora kondang gitu di Indonesia. Nah tentekan mazhab nganggo mazhab ngawur berarti ya wis. Eling-eling ya. Jadi makanya kita bangga dengan Islam. Mulane tes-tesane, nah ketika orang sudah ndak haid, dawuh Pangeran B, wala iya isna minal mahidi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna salasatu asyhur. Ketika orang ndak haid karena monopos, iddahe mbek Pangeran kongkon 3 wulan. Karena 3 wulan iki nak nyata dekne hamil kan wis ketok blending. Lah engko nek ketok blending iddahe diterusno. Ora sida 3 wulan tapi apa? Nglahirno. Mergo melok partai apa? Wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhana hamlah. Ketika nyata-nyata hamil idahnya kan sudah tidak pakai bulan, pakai apa? Melahirkan. Lah yo niku jenenge ahli tafsir. Dadi ngomong tafsir ku bar fikih, ngomong tafsir ora ngerti. Fikih ya mau akhirnya kakean kewan sing halal. Padahal Allah dawuh wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Kewan sing jijikno iku berstatus haram. Ora iso wis sithik-sithik enggak ada di Quran. Maksudnya kira maca ora kok enggak ada. Dong ya. Alhamdulillah. Ora muskil apa? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau nate bolak-balik ngoten teng lift wong Arab muskilah ternuwun. Tapi kudu guyu. Aku sing tersiksa mergo paham ya Allah Gusti, lha apa aku paham barang mare. Mare apa? Tersiksa. Yesus. Malah kula dikonco Habib Alim, konco kula teng Sarang ya Alim. Beliau ingin mondok di Mekah, dan pas di Mekah Said Muhammad pas wafat. Pas Said Muhammad apa? Wafat. Beliau ke Makla, karena ke makamnya Said Muhammad ke Makla. Karena beliau orang Jawa, ya Habib tapi sudah di wong Jawa, wis babae wong Jawa. Sandale dicopot, saking sopane mbek Sayyid jare satpami. Masya Allah Indonesia jahil, jahil ngene. Lah Habibe wong alim paham bahasa Arab. Ah, seman. Kowe iku trimo satpam jahil-jahil, aku putune Kanjeng Nabi. Kowe malah buyute jahil. Tapi ini bahasa Jawa, bahasa Arab mau tidak dibedak. Jadi wong Arab itu saking oleh rasukan. Jadi cara wong Arab itu nek makam mau sadar dicoba jadi masya Allah, aku jahil. Dia gak ngerti nek sing diomong iku paham. Nah, malah buyute goblok. Repot. Nah, jadi repot-repot. Semua hiburan ini ngaji niati soal Allah takhofu wala tahzan. Soal kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika. Mulane sama nak ngaji kudu seneng. Jika orang lain bisa seneng karena maksiat, kenapa kita tidak seneng karena toh? Kita harus lebih senang. Kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika. Bahkan kesenangan kita terhadap taat harus jauh di atas senangnya mereka ketika melakukan maksiat. Jadi seneng nak kabeh fadli Allah Subhanahu wa taala. Walam tasilan ora tumeka apa afhamuhum biro-biro fahmi sahabat ilaiha maring ikilah asya. Kama waqa'a apa oleh kama kojene perkara waqa'a kang tumiba apa mali Adi bin Hatim maring Adi bin Hatim fil khaytil abyadi ing dalam maknane benang putih wal aswadi lan benang ireng. Jadi kamane Adi bin Hatim kan didhawuhi pangeran waqulu wasrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Lah Adi ku wong desa. Dadi anggere turu ku ya masang benang putih mbek benang ireng. Listrik dipateni diinceng. Angger diinceng kok ijek ra ketok bedane mangan meneh. Diinceng meneh kok ijek ra ketok bedane mangan meneh. Mergo pangeran dhewe kan kowe oleh mangan, oleh ngombe nganti benang putih ketok bedane mbek benang ireng. Maksudnya nak rong ketok bedane berarti masih malam. Nah ketok bedane berarti sudah fajar atau sudah siang. Lah ngono tenan, maksudnya masang benang tenan. Bareng dilaporkan Kanjeng Nabi guyu-guyu. Maksudnya ra ngono dul fajar. Cara Jawa maksudnya ra ngono dul apa? Fajar. Kok ono benang barang pasangi. Oleh Arabi apa muskilah. Wala sakala rarana kemauan maujud iku ana satemene kita muhtajuna iku butuh kita ilama maring perkara kanu kang ana saka para sahabat muhtajina butuh kabeh ilahi maring ma wa ziyadah lan tambahan. Maksudnya kalau sahabat saja butuh tanya Nabi, tentu kita lebih butuh. Ya, karena kan Kanjeng Nabi mun intaqala ila rafiqil a'la, kita butuh ulama. Ulama butuh sanad. Sanad butuh kitab sing mudawan. Alhamdulillah masih banyak kitab sing mudawan kados Bukhari, Kutubus Sittah, Itqan, ana alhamdulillah. Dan masih banyak ulama yang mau mengajar Al-Quran alam. Al-Fatihah. Oke, semoga barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.